Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Mashalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Ketika Umar itu jadi Amirul Mukminin, Uwais Al-Qarni singkat cerita sampai Rasulullah wafat atau intaqala ila rafiq. Nah wafat masih bagus. Intaqala ila rafiqil a'la. Niku mboten kepan. Ketika era Sayyidina Umar jadi Amirul Mukminin, terus setiap ada tamu dari Qarn itu kampung halamannya sinten, Uwais pasti ditanya, hal fikum Uwais Al-Qarni, apa di antara kalian ada Uwais Al-Qarni? Lama-lama saking mangkeli hadirin sering ada pertanyaan gitu dari seorang presiden, sesuai takok. Lima daya Amirul Mukminin, kenapa dengan dia? Dia itu walinya Allah gini-gini. Jari sopo? Uwais Al-Qarni ku gendeng. Karena di kampungnya dia itu nyon sewu tapi coba tiru. Dia itu jarang Jumatan. Rasulullah itu kan akmalul khalqi, orang terbaik. Dan Rasulullah mengajarkan orang itu birrul walidain, terutama ibu. Ngono. Uwais Al-Qarni itu menangi Nabi. Saya ulang lagi, Uwais Al-Qarni itu menangi Kanjeng Nabi. Kok kira orang menangi? Beliau seperiode dengan Nabi. Tonggo-tonggone kabeh wis do sowan Kanjeng Nabi. Nangis. Nangis nangis. Karena diceritani wong do ketemu Rasul. Tapi setiap pamit ibu egois banget. Ibu Uwais Al-Qarni ku egois, pol egois. Le cung. Dulu kan jauh ya, artinya perjalanan kan mesti lama. Posisinya di Yaman. Kila di Irak, ya Yaman lah ya. Itu Yaman atau yang dekat perbatasan Irak atau pokoknya kawasan situ. Pokoknya adoh. Ibu ora bareng. Nangis Uwais Al-Qarni. Ibu ibu nak pening ditinjuk gendong, ora mau jok nuntun, jok gendong. Akhirnya Uwais Al-Qarni iktifa be ajarane Nabi. Piye-piye ngapi ibu iku ajarane Kanjeng Nabi. Aku ora ketemu Nabi tapi nglakoni ajarane Nabi. Iku gati ning ibu. Kabeh kancane tanggane do sowan Uwais Al-Qarni. Tapi apa yang terjadi? Justru ketika khalifah Kanjeng Nabi sepuh-sepuh sering ngendikan, ya Umar khairul qurun Uwais Al-Qarni, sampeyan periode terbaik ono umatku jenenge Uwais. Kowe nak ketemu njaluk donga. Jari Umar, kalau ketemu dekne alamate napa? Dekne iku tau penyakit baros, njuk ngilangi pangeran terus dilangi kabeh ila mau diadirham kecuali sak koin. Kok pangeran itu senengane ge iling-iling, anak ilang blas sawangane kok nanti penyakit. Nak wong saleh kok penyakit sawangane kok dongane ra mandi. Jadi pangeran. Lha kok kula barang itu salahno. Kula nu nak donga mandi. Tapi kalau itu nggak kadang ramanti, termasuk dong anak sugih ramanti. Mereka nak mandi, kok berarti aku dijali tanggung jawab pangeran itu gara-gara buat dong anak sugih saya ini katut wedua, itu salam kan. Karena kalau seneng nak ramanti, mesti over, nak kayak mandi sugih, over tak jamin. Ya orang anak. Terus wongnya itu matanya biru, boleh disifati be Nabi. Orangnya dulu hidup di Qarn. Sekarang hidup di sini. Singkat cerita, Uwais Al-Qarni itu nggak pernah ketemu Nabi. Tapi malah dipuji Nabi, orang terbaik di era tabi'in adalah Uwais Al-Qarni. Dan Nabi pesan ke Sayyidina Umar, kalau kamu ketemu harus minta doa ke dia. Ketika Umar itu jadi Amirul Mukminin, Uwais Al-Qarni singkat cerita sampai Rasulullah wafat atau intaqala ila rafiq. Nah wafat masih bagus. Intaqala ila rafiqil a'la. Niku mboten kepan. Ketika era Sayyidina Umar jadi Amirul Mukminin, terus setiap ada tamu dari Qarn itu kampung halamannya sinten, Uwais pasti ditanya, hal fikum Uwais Al-Qarni, apa di antara kalian ada Uwais Al-Qarni? Lama-lama saking mangkeli hadirin sering ada pertanyaan gitu dari seorang presiden, sesuai takok. Lima daya Amirul Mukminin, kenapa dengan dia? Dia itu walinya Allah gini-gini. Jari sopo? Uwais Al-Qarni ku gendeng. Karena di kampungnya dia itu nyon sewu tapi coba tiru. Dia itu jarang Jumatan. Dia itu makan itu dari pelonco, dari bitih-bitih itu semacam pelonco kerai ning gone zabal-zabal ini cara mriki kados ini. Kotoran apa jenenge? Sing dibebuan tleteng gitu. Tempat sampah, di sana tempat sampah. Apa? Sing mburi omah dibebuan kotoran macam-macam. Tapi ora di sana tempat sampah. Mas balah cara bahasa Arab. Jogangan ya jogangan. Wis ora ono tempat sampah. Koyo tau sugih koyo.
Lama ono tempat sampah. Ora ono. Tempat sampah wong mapan. Omahku ora ono. Tempat sampah wong engke-engke, mun saiki ono sampah organik to. Kaca, apa nih? Kertas wong engke-engke ngono. Dianggap wong gendeng. Lah dekne dadi wali kutub terbaik di era tabi'in iku amale ngeten nak mbok tiru. Dekne misale di beras 1 kilo tapi aja tiru. Kowe ora ngarah dadi wali tetep rugi nih rugi. Rugi. Terus ora bakal dadi wali koyo sinten? Paling wali nikah. Iku mesti yang ngerti anak wedok ya. Lan kula niku mulane nek sing anak wedok ngaku wali yo. Dia anak apa? Wali nikah maksudnya. Dia itu amalan yang ngeten rungono. Dia itu tidak berani punya uang atau beras atau apa saja yang menjadikan potensi dihisab. Misalnya gini, dia kok jadi beras 1 kilo. Bengi itu dintekno. Kalau duitnya karek 100.000 ya dintekno. Alasannya, Gusti saya tidak ikut tanggung jawab dan tidak mau menerima hisab. Nanti kalau ada orang kelaparan, jenengan nyalano kula mergo kula di beras kok ono wong. Dadi dintekno ben sok ben ra kena hisab. Ono melarat kok ora pakai beras. Kula ora duwe. Jadi ya dake, artinya ya dake. Nah, akhirnya resiko napa? Dekne ora wani di klambi loro, kuwatire nek di klambi loro ana wong ra kelar tuku klambi. Sementara dekne di klambi saya. Ya mok sitok. Akhirnya apa? Kalau pas Jumatan kok pas iku najis, ya ora Jumatan. Mergo dekne pikirane wedi. Lha mulane ngomong Jawa tiru ya. Kowe niru ora bakal dadi wali kutub, Pak. Paham? Wes walhasil. Lah dekne yo mau mangan barang sing diperebutkan. Dagangan senajan toh halal itu sesuatu yang diperebutkan, tapi nek wis didakok ning sampah. Artinya yang punya saja ikrot, yang punya saja ingin membuang. Ini pasti halal. Mau jadi tiru tak bulan bali nek. Lho kene kan cerita wong saleh ora perlu niru kan. Wis penting seneng wong saleh ora perlu niru. Saleh ngene-ngene ora perlu tiru. Niru soleh sing sugih, sedekah kok Abu Bakar, lha iku tiru. Tapi sugih sih. Padha angel lho sini. Kowe ngidolak Abu Bakar sing ngamal ning Nabi, syaratnya sugih sih. Lho umur-umur sakmene ya abot. Dia itu ilmunya gitu. Pokoknya enggak boleh atau enggak berani punya barang yang nanti menjadi alasan Allah bisa. Jadi persis Kanjeng Nabi itu angger dalu, badhe sare kok duwe dhuwit sak diner. Gak iso tuh mau kamlaku to ka tetakoki Aisyah jenengan ora iso turu ning omahku iki ono dhuwit dadi kok wong akhire Bilal bebo mlaku-mlaku pokoke akhire ya entuk butuhe Nabi ku entek akeh niru Nabi bagian iku kan yo ora iso wah ya kepengin nirune sing bungsu Nabi itu istrinya ndak satu tapi Nabi enggak berani nyimpen dinar kayak wani niru sing senane kok niru sing enak Nabi cingkrang balok cingkrang. Nabi hafal Quran. Ayo nak wani. Lagi sering dibantah. Anda ini kiai kok tidak cingkrang. Tapi aku hafal Quran. Nabi ku hafal Quran. Dia hafal Quran. Angel di. Jadi wong boyo mikir. Jadi ora usah. Lah iya nek ana sunah Rasul ora cingkrang tok, termasuk hafal. Ora terima hafal sing gowo. Berarti nak wong rapal Quran yo ora pati anut. Ya tapi aja jero-jero. Lah kono jero-jero nek lha iki maksude ya jero-jero. Biasa wae. Akhirnya singkat cerita Uwais Al-Qarni dilakopi khairul qurun Uwais Al-Qarni. Lah Ibnu Hayyan niku wonten sing maca Ibnu Hibban. Nek kula niku keyakinan kula Ibnu Hayyan mergo titike ku ana sing ketitik bak ana sing ketitik ya. Itu seseorang yang tahu hadis tentang Fadhail Uwais Al-Qarni. Ini betul napa-napa kayak kalau cerita mergo dzikru sholihin napa tatanazzalul barokat ngeling-eling wong saleh iku dadekno berkah napa. Ibnu Hayyan itu ngerti Fadhail Uwais Al-Qarni itu digolek. Digolek ora ketemu, berhari-hari ora ketemu. Ketika ketemu itu ning gone Sungai Dajjal. Makanya saya tadi bilang betul dia pertama orang Yaman, tapi lama-lama hidup di Irak. Di Qarn itu kawasan Irak. Buktinya dia ketemu Ibnu Hayyan itu di Dajjal. Dajjal itu sungai yang di mana? Irak. Niku mau klambine sitok pas badhe wudu.
Senengane wudu, senengane pokoke pakar banyu wudu. Dene sedherek wudu yang. Terus si Ibnu Hajar tadi tanya gini, anta Uwais Al-Qarni, apakah kamu Uwais Al-Qarni? Terus jawabnya, Uwais, apa kamu Ibnu Hajar? Iya, kok kamu tahu nama saya jadi? Terus saya sudah tahu kalau kamu mau datang gitu. Wah, berarti Uwais Al-Qarni tenan. Maksudnya nak palsu kan gak muka sapa. Nak KW kan gak muka sapa. Ini sampai muka sapa itu berarti asli. Masyhur. Kemudian saya ajak salaman. Iya coba tiru. Nah aku niru oleh. Kemudian saya ajak salaman, dia menolak. Fa'aba ayyusohifani, dia menolak saya ajak. Nah sebetulnya kalau seperti itu memang kita harus sepakat. Salaman itu sunnah. Saya sepakat, salaman itu sunnah. Tapi ada orang tertentu yang salaman itu sebaiknya jangan. Masyhur itu Abdul bin Mas'ud itu kalau di daerah dicucuk itu tidak mau. Ketika dia ditanya apakah ini haram, tidak. Tapi kamu hina, zillatan ditabek wa fitnatan ditmatbu. Sing derekno nyucup iku ino, sing dicucup nak ra iso jaga atine ujub. Sehingga ada ulama yang menghindari salaman. Tapi ya kadang-kadang salaman. Makanya wong ngaji. Nah misalnya kayak kiai debutan ana santri duwi lho nyucup kok mbok duduh-dudono wong. Nah kowe ana sing nyucup ino, sing dicucup ujub. Makanya ada ulama yang biasa saja. Tapi ya tetap kita mengatakan salaman itu sunnah. Selagi tidak melahirkan fitnah. Mulane ngaji coba aman. Salaman ku sunah ngene rom ilmu sepi. Ngajimu lagi pirang. Lah Uwais Al-Qarni itu jenis orang yang cara berpikir kayak Abdul bin Mas'ud. Jadi orang terlalu terhormat itu sing anut ino, sing dinut rawan masuk. Makanya setahu saya orang-orang alim itu ya biasa. Mbah Mun kadang salaman, kadang buatan bapak, kadang orang santri salaman, kadang buatan. Karena sesuatu seperti ini itu tidak mengikat. Karena kalau mengikat nanti sing sitok ino terus, ucap terus, sing sitok arah kuat. Ini catatan. Enggak mau tajak salaman, beliau enggak mau. Terus Ibnu Hajar tanya, saya beri ijazah. Jawabnya lucu asal kamu. Yo jogeman ninggal sholat jamaah, yo jogeman ninggal urusane wong akeh. Pokoknya anut konsensusnya wong akeh. Padahal di era umumnya wong, tapi nak ngandani, kowe iku sing umumnya wong. Piye gitu. Ya oleh ngandani talzam jama'atal muslimin. Ya tak tertakok. Lah jenengan dhewe kok ngono ki aja takok aku ya janut ta. Ngene kula sering nak ngaji kowe janut aku. Kelasnya berbeda. Ora kok terus kula nganggep kelas kaya khusus mboten. Kula iso bayangno, yen jeneng ra kuat. Lah kan kuat piye? Dua ngalimmu berat kan. Bon singkat cerita, Sayyidina Umar pada akhirnya ketemu terus ya Uwais Al-Qarni istaghfir lana wa. Kita ini meminta supaya kamu mengistighfarkan kita. Uwais Al-Qarni nangis. Gak gelem tenan. Akhirnya Umar ngaku kartu as sing ngongkon aku iku sing ngutus Kanjeng Nabi. Terus wala budali minta awana ngono yo gelem ra gelem nurut. Ndonga. Nangis kan. Itu menjadi pepatah di dunia tasawuf. Wa kam bin masyhurin bi barokati mastur. Banyak Umar yang masyhur ternyata ada barokahnya mastur. Dulu ketika Mbah Bisri terkenal itu ada kiai alim di Rembang namanya Kiai Mabri. Dulu ketika Mbah Imam Sarang terkenal ada Mbah Zubair. Itu mesti ada. Ada ulama masyhur, ada ulama masyhur. Dulu ketika Imam Syafi'i terkenal, ada namanya Syaiban Ar-Ra'i yang enggak terkenal. Dulu itu biasa. Orang terkenal kerjasama yang dengan yang tidak sama-sama alim, tapi sama-sama alim. Itu Uwais Al-Qarni, sehingga dia tidak mungkin kena hisab. Jadi duit itu dintekno blas, ben nek ana ngradi duit dene ra disalahno pengira. Beras yo dintekno blas, ben kalau malam itu gak ana wong di beras dene ra disalahno. Kowe wani. Oh, ora wani, Kang. Di beras sak pintale cek wedi. Ya tapi kira usah terus darani kiai liya sing iddikhar salah nggih mboten. Ana ilmune Sayyidina Umar iddikhar, Rasulullah nggih nyimpen. Wong Rasulullah nak ngendikan ngeten, khairu shadaqah makana andhri hinan. Api-apike sedekah iku sing sisane wae kowe cek ketok sugih. Niki kula tahadus bin Emat, kula nu sering ngekeki mangan santri ngaji maksudnya. Itu ada seorang soleh betul ya soleh dan dia alim. Takjak teng gudang kula. Roh teng gudang kula ada beras 1 pintal lho, kira ora usah kuwatir Gus Bae ku melarat. Beras ku kuat.
Karena tadi ada syariatnya, ben sing mbok kei ora sungkan, kowe lah ning indukane kudu ketok. Lho. Mergo nak kowe terus bar ngekeki melarat sing mbok kei kan yo sungkan. Lah iku yo ana ilmune, iki melok jalur iku wae. Mulane termasuk masyhure kramate Badullah Salam gurune bapak iku. Ketika ana wong ngaji hikam kudu keimangan ada sing ragu. Badullah ngekeki mangan sak menaki terus wong digandeng dijak ning gudange Badullah. Iku delok ngisor nganti atap ku beras kabeh. Kowe kok kuwatir aku gentekan. Lah aku iku sak pintal setengah ora usah sak penuwun. Ya kan ya keramat itu bertahap. Tak jamin trenku naik sebenarnya. Karek ngenteni ya. Nganger tambah tuwa ora. Tambah keramat. Saiki tapi sono alamate gitu. Jadi ono harapan lho. Kok nyatane kula ngrumat wong akeh ya ora melarat. Dadi sono trene wis ketok. Jadi semuanya itu bil ilmi. Uwais Al-Qarni seperti itu ya ada ilmunya. Dia takut dihisab karena ada orang kelaparan yang dia saat itu punya beras. Tapi sing kaya Abu Bakar, Umar sing nyimpen ya dia alasan piye-piye isane ngamal ku nak ana barang. Lah nak ana barang oleh ngamal. Supaya sing dikai rasungkan kowe kudu ketok lu. Nah jenengan kula ijazahi ridane Allah iku iso mbok sampekno iso mbok tok nak kowe iku ridho be Allah taala. Disebut radhiyallahu anhum radwan. Jadi wong iku iso diridani Allah nek dekne dhewe ridho be Allah. Mulane wong sing kuper, sing sering becucu, sering merengut iku kemungkinan dadi wali iku kecil. Piye-piye dekne kesane tadajjur ta'adzi ngerasa gak enak, ngerasa kolak. Terus Sidina Umar kolak, ngerasa gak nyaman di pengira. Nah, kalau biasa misalnya tengah kamar piyambak kok terus gatel terus kukur kok ekspresi kula misalnya merengut ngoten langsung istighfar. Karena takut saya kula teng bumine Allah hari itu. Jadi bayangno misalnya kowe di pembantu atau duwe tamu mbok sugoi sarapan terus mangan niku ketok ambek corong Jawa nyanyeh. Kaya iya kaya ora terus ketok kurang ini kurang itu. Tentu ngene iki gak nyenengno. Saiki Allah gawe kowe ning dunyane ning gone bumine. Kowe nganggo fasilitasi Allah, kemudian sangane kowe gak nyaman, kukar-kukur, merengut, ngremeng. Mane jenis iki ora bakal dadi wali. Ora digesno iku sak paham. Mergo tadujur. Nah, kalau sering ngamuk, ana santri atau kiai atau konco atau alumni sowan aku dak sithik-sithik ngeluh kula sering ngamuk. Bukan karena kita anti kemiskinan ndak. Kita itu pertama dididik jadi manusia, pertama dididik jadi mukmin. Guru-guru kita nerang napa? Wajib ridho mek qada qadar khairihi wa syarrihi. Ya soal kok tetap merengut iku mergo jibilah watak kita merengut, tapi kita lawan, napa? Kita lawan. Dia mau misalnya duwe santri melarat, serai enak di santri melarat, marai gak iso bantu. Kok di santri juga gak seneng mergo sombong. Di santri goblok ra seneng mergo goblok, pinter wedi peminter kuwabe dison. Repot. Pasolokan macet gremeng engko ora taman apik donya taman tok mari maksiat. Kuwabe digremengi terus piye kae. Ini kula suwun sangat latih. Pertama Nabi dadi Nabi itu pertama nikmati Allah itu diantaranya itu alam nasrah laka sadrak dadane napa dijebak. Pama yuridillahu ayyahdahu yasrah sadrahu napa lidis. Saiki santri iku kadang katut pengamat. Katut pengamat itu Indonesia diamati pengamat seakan-akan pemerintahan kita gak becus ngurus negara, terus ngeluh dadi wong Indonesia. Engko ana kiai dirasani tonggo kiai gedhe lali tanggane yo melok katut. Jadi semua protes kita itu katut ning ati ora oleh. Indonesia begini sudah sangat baik. Kira-kira ora kaya zaman londo zaman. Tapi kita syukur ora krana ngelem pejabat, sepanjang kita gampang gampang. Karena tadi ridane Allah itu iso disampaikno, iso kita dapatkan nak kowe ridho be Allah. Radhiyallahu anhu iku dimulai waradu anhu. Kowe yo ridho be Allah. Nah, kula ora seneng kancanan wong gremeng. Kula riyen protes mbek bapak wis tunggal. Mesti protes ora kok protes gedeng ngoten. Kula riyen janggal. Bapak iku luwih seneng kancanan wong mlete, wong sombong timbang wong sopan. Kula riyen janggal. Bapak untuk kanca akrab, melarat mlete ora karo. Pol mlete.
Sono kanca melarat men ngeluh, bapak wis akrab sing mlete. Sing mlete ku bapak kabudut itu 5 tahun lagi kabudut. Mlete niku. Wis lara ora kelar wae tak titi. Saged mboten iku gagah kena mbok wong bisa saged. Aku mlete wis lara suru tak takoki saged, Pak. Ora iku sini kok nabuk wong bisa gelem jeng. Mlete niku. Mlete niku. Madal nyon sewu yo melarat wong nate buru ibu ya nate kula kan. Nggih kula mun dadi kiai nggih mun teng omah bapak mun wafat. Kula wis pokoke mletene Pak. Bareng kula tambah suwe tambah dadi kiai. Pancen kancanan wong ngeluh iku luwih lara timbang kancanan wong sombong. Wong sombong ku penak sate ra duwe duwe niku yo ora duwe mah. Ngenakno wong ngono apa? Ngenakno wong. Dadene lara tak takoki dari sehat ya, kon aku wong ya cek gelem. Maksudnya iku cek lara tangane, maksudnya cek kuat. Mengete neraka. Ternyata tadi bagi bapak itu sebenarnya kan saya tatap ternyata bagi bapak itu seneng kancanan wong ning donya happy itu luwih seneng, luwih gampang pantes ning kersane Allah timbang kowe ning donyane Allah kowe gak ketok happy. Ya mau misalnya kowe ngrumat bocah ketok turu kukar-kukur, sampean ditebasi wae sawangane nggon turune gak resik, mangan yo ngono koyo kayak apa kita tersinggungnya dengan orang yang kita rumat perlakuannya seperti itu. Sale ki ngrumat bocah, turu rusolah brek langsung turu molet nguworon semeneng. Apik tenan sik ya. Mau mangan tempe apa lep entek telandunan semeneng ya. Wariku guyu asal dhewean seneng seneng timbang rumat apa itu diresiki terus sawangane glebakan koyo gak resik kok mangan kan koyo gak rido men tak jamin sak khusyuk koyo apa bergembang ra ngarep dadi wali tak nek dadi wali tak lorot yakin wis gak seneng karena bahaya. Nah mungkin bapak sirine Mbah Mun nggih ngoten kancanane seneng wong murid-murid karena tadi lebih gampang mengekspresikan ridho kersane Allah Subhanahu wa taala. Lho iki bumine pangeran lho kan. Kowe ora ridho ku piye? Misale iki dikek bojo elek lah kowe hak apa ning donya ora melok duwe pira-pira dikek elek lagi. Dikek ora melok duwe. Ya Allah. Mati kula sampai nyolati cek kudu. Tapi mati ya tau wenange pos kabuan. Mati bebas, mati Gus. Wong urip ora mati. Suwate modele Gus. Tuh. Bapak udah ajaran sing kula kenang sita, nang ngandene melarat-melarat iku. Wong melarat-melarat itu kadang wis umur 50 tahun wis data. Aja kesusu balik. Lah kene napa, Mbah? Mari ora kulino sing awak dhewe kan kulino melarat, nek sugih malah ora kulino. Dadi mau dikei guyonan tok, semua kemiskinan, semua kenaifan, semua kesalahan kita karena kita tidak pernah sempurna dikei lucu-lucunan tok. Nggo ngelawan nafsu kita sing gremeng. Mulane nasihate Sidina Umar, iya kawal kolak wa tadzur wa ta'adzib. Wah kalau tenan niku di antara fatwa Sayyid Muhammad yang diulang-ulang di beberapa kitabnya. Niku dawuh Sidina Umar wa iya ka wa tadzur wal kolak wa ta'adzib binas. Kamu harus menghindari gremeng, pahpoh wa ta'adzib binas dan merasa sakit ketika ketemu manusia. Karena kamu merasa sakit itu sudah keangkuhan. Ketemu wong intelektual melete ke ngeluh. Melete intelek kok ketemu wong kutuk meneng. Gak duwe pendapat, terus wong kok meneng. Terus kowe njuk ketemu sapa? Kepene itu iblis. Kabeh wong kok mbok kelu. Mulai bolak-balik itu tamu intelektual itu harus aku pesantren gini. Wis tak gawe lucu ngene. Kok jenengan boten reaksi dhewe kowe gawe pondok dhewe kok atur ngono ya muni ngono. Padahal ketemu tuamu khusuk malah ngel-ngel wong nah teko meneng wonten apa meneng nderekno dawuh. Meneng nganti bar ya meneng. Maksude piye? Saking sopane, mau mlungker tok. Teh disugono yo meneng ae kon ngombe lagi ngombe. Engko nek ora dikon monggona ya ora ngombe. Ngel-ngel wong. Sopan tapi ngel-ngel wong. Jajal misale tamune wong ra jelas teko dek. Sehat misalnya terus kayak isteh diombe bariku pokro bariku pamit mulai alhamdulillah nasawan anak biro 3 sehat kabeh sehat terus mripate loro kabeh pokoke sikile ya loro kabeh apa sehat wadalan atuk wis tenang eleng-eleng kita diridani Allah didapatkan dengan sangka radhiyallahu anhum wa radwan
Nek kula suwun sanget aja geman nuruti susah juga. Wes ngandel kula. Soal terpaksa susah mergo watak kita manusia, tapi anggap itu satu keterpaksaan. Komitmen kita tetap senang ning bumine Allah, ning kerajaane Allah. Dan Allah ya senang kita. Paham ya yasrah sadrahu il Islam qul bi fadlillah wa bi rahmatih fa fi dzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma. Jadi kowe nek eling fadli Allah, eling rahmati Allah sing seneng. Senengmu luwih apik timbang apa yang didapatkan orang-orang kafir seluruh dunia. Ora seneng piye kowe iman mbek nabi terbaik. Jadi umat terbaik, digawani iman nikmat terbaik. Kita ini mendapatkan yang terbaik di dunia banyak sekali. Pernah sujud adalah kenangan hidup terbaik. Mungkin sebenarnya neng akhirat itu pangeranmu takok kowe tahu sujud ta ora. Nah, kita ning dunya bolak-balik sujud dimami wong mlete tahu, wong rasah ya tahu, dimami wong pahpoh ya tahu. Gak masalah. Yang penting komitmen su. Sayyidina Utsman dimami wong fasik ku tenang. Imam wong ora bener tenang ditakoki. Lha iku wong ora bener kok jenengan makmum pas iki bener ngajak su. Dadi mulane kula niku makmum sapa gelem ora kula jenis seleksi. Lan kula termasuk ulama sing ndi-ndi makmum wiling-wilingan pokoke gerakan sujud itu baik. Si mami jenggoten yo gelem, sing salat merkangkang yo gelem, sing salat sendakep kukur-kukur yo gelem, salat men obah budi yo gelem. Ana sing wanteng koyo ape tukaran yo gelem. Salat bek sawangane koyok kuda-kuda, sholat kok koyok kuda-kuda sangking. Yang situ terlalu lembek, Indonesia. Sholat kok model-model. Semua macam-macam sholat itu koyok kuda-kuda. Para kok koyok di suatu era mempan buku soal pengiran kok gagai ngono. Soal pangeran kudune lemah gemulai. Lah sing lemah gemulai kok kancingane ra bener mbek karo ukur. Gak ono energine blas. Ngono aku makmum ya gelem. Piye gerakan sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Mane dewe Nabi sallu khalfa kulli barin wa fajirin. Kowe kudu gelem salat cek ning gurine wong apik, cek gurine wong elek. Mergo go nunjukno nak pas iku apik kabeh. Mergo sujud ning ngersane Allah Subhanahu wa taala. Eling-eling syukur-syukur imame apik. Tapi kok ndak ana KPU barang paham ya. Yang imam kok digoleki sing paling apik wacanane Quran diseleksi Zaid. Bareng Zaid apal Quran wacanane bener iso fikih. Sing iso fikih Umar. Berarti Zaid be Umar iku plus minus. Sing Zaid wacanane apik, makrote apik tapi rapati iso ngaji fikih. Sing iso fikih rapati maca Quran wis. Wis, jebule cah iku nom kabeh. Kalah umur. Golekno sing tuwek meh mati. Nah sing meh mati untune ora ana maca ngobos kabeh misale wae. Lah nek nuruti ngono terus sampe mbok seleksi. Apa? Terus di polling, sapa ya sing imam? Iki menang tuwa tapi jeblok fikih. Iki menang fikih jeblok tajwid. Lah apa-apanan kabeh salat apa beda di KPU paham nggih? Cara kula yo ora usah ngono. Ora usah berlebihan. Lah senajan to iku ana hadise zaman Nabi ku didhawuhno iku wong golek pilihan iku gampang. Ada orang terbaik, karuan Rasulullah. Setelah itu ada orang terbaik Abu Bakar, ada orang terbaik Umar. Golekane iku gampang. Lah saiki kowe golek ngono iku. Demen hasut-hasutan demi drengki. Saiki pokoke Islam ngono ae. Saiki hadise sallu khalfa kulli barin wa fajirin. Hadise sallu khalfa man qala la ilaha illallah wa ana anahu cara to ngaji. Wa ana. Nah kecuali imam sing digaji ning Istiqlal seleksi lah mergo ono gajine. Lha iki ora ono gajine kok seleksi barang kok repot. Lan ono gajine seleksi lah, foto-foto gaji kok sing maca walat tolin. Kuliah jual kafir untuk batut rabar-bar lah, foto-foto ono gaji kok. Ya tentu golek sing fase. Yen ora ono gajine cara kula wae sallu khalfa kulli barin wa fajirin. Sekene wae sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Aku makmum tiyang wis, masyaallah. Kula nu kenangan paling elek tapi kula yakin to ridane Allah. Saleh tenan kenangan. Kulo niku piye-piye diwedi-wedi. Kulo niku riyen zaman JTC melarat. Kulo niku ngajak santri kali. Zaman kulo teng Jogja pertama pancen mun kalian santri. Lunga sange narukan bar subuh. Niki kisah nyata bar subuh. Kulo pas niku ngaji mahali sarai minhajul talibin. Njen kulo nganti saniki. Kulo niku istiqomah maca mahal. Minhajul talibin kitab indukane fikih. Dadi Fathul Wahhab, Fathul Mu'in kabeh induke ning kitab jenenge Minhajul Talibin karang sinten Imam Nawawi. Imam Nawawi induk.
Tapi kitab itu teng Indonesia rapati terkenal. Di Indonesia itu terkenal Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab. Nah, cerita Lipin itu golek orang. Tapi ini kitab Indo. Nak teng pondok-pondok gitu sih gampang. Nak wong lunga bar subuh iku rak wis kadung keceluk dina Jumat. Terus ana napa keceluk dina Jumat. Sehingga dia meskipun musafir wajib Jumatan di jalan karena wis keceluk dina Jumat. Kecuali lungane sedurunge napa subuh. Kan ngoten nak teng fikih-fikih Syafi'iyah. Sehingga nek cerita aku wis nggo kerdus akeh, muriyen beras wis sering nggawa koma. Pas tok apa muga-mugaan pro dadi bakdo patin tak. Wah, ayo Jumatan. Jadi kalau numpak ban double saya ubal. Mandek lho. Antri kula nggih nderek. Warung salat teng mriku ya Jumatan. Wonge tak itu 16. Ora ono kok 20 ora ono. Imame maca Fatihah koyo wong kelahiran. Nganti aku ora mentok. Bismillah wal iya wong kelahiran. Sopo piye? Wes nganti runtuh khotbah wis ra karo-karuan. Sinten-sinten santri kula kali niku iada, mereka Jumatan arang 40 iku wajib iada. Wacanane imam yo perasaane dekne iada, jumlahe wong yo dadekno iada. Jadi ini iada, santri kula kali iada, kula boten. Saya santri kata, Gus jenengan kok iada aku mendingan. Aku kepengin Jumatan ditampa mergo tawadhu, iada samane kok ngenyek imam amin. Mergo aku tak pikir ngene, aku sing menungso wae umpama dadi zuri ora mentolo nolak salat wong iku. Wong salat kok perjuangan koyo kelahiran, Pak. Apa meneh pangeran sing Rahman? Dadi kula donga ya Allah. Jumatan kula jenengan tampi mergi tawaduk kula. Makmum tiyang sing kados kelahiran. Dadi aku iku mau tau. Ai santri kula loro takon ya, mergo dekne cek makome fikih. Makom kula wis sak dhuwure fikih perkara iku mau. Nah ini kan masalah coba. Saiki sampean nangan terus kowe ngeluh ngene tok. Mas apa artine salat nak tajwid ora bener? Kita ini termasuk terprovokasi. Apa artine salat nak tajwid ora bener? Apa artine Jumatan nak jumlahe ora patang? Kowe wani ketemu pangeran. Nakokno apa gunane sujud? Oh kafir. Mbok yo wong iku mikir, wong kok ora roh gunane sujud. Kowe takok ngono iku padha karo apa artine Jumatan nek wonge 16. Kowe wani misale pertanyaan dibalik, wong kok ora ora fungsine sujud. Coba orang 16 ini kan sujud kabeh ning Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita tidak ngapresiasi wong sujud? Lho soal prosedur fikih kita yang mensyaratkan Jumatan kudu 40 itu masalah wajib ra wajib. Nak rung wong 40 ora wajib gawe Jumatan. Tapi nak terpaksa gawe kuwi jek ana kaule sing ngesahno sampean delok tengene muin. Macam muin ora khatam ning gone muin ana jelas wasu ilal bulkini. Imam Bulkini ditanya bagaimana ada penduduk kampung yang jumlahnya ada 40. Apa mereka sholat duhur apa sholat Jum'ah? Kata Imam Subki boleh duhur boleh Jum'ah. Dan kalau Jum'atan tidak perlu i'adah. Wa huwa qawiyyun kalau ini pun kuat. Mulane ngaji sing khatam macane muin ora khatam. Lo tak tantang wong sing ngono. Wong nek wong 40 muin di muin mbahmu aku sing khatam bolak-balik ora roh. Di muin itu sudah ada penjelasan, ada potensi yang mengesahkan orang tidak 4. Tapi tentu itu butuh darurat. Darurat misalnya gini, kayak desa Wonokromo Beduan, tentu kita kritik tidak sah. Mereka nak ranong patang pulau berarti ngawur daerah santri kok Jumatan ranong patang. Tapi selalu ada kondisi pemula. Yang kondisinya harus seperti itu. Saya berkali-kali ditanya gitu. Ada perumahan baru di kota dan beberapa dosen teman saya memang jadi imam di situ misalnya. Saya ulang lagi ya. Ada perumahan, jangan kira nggak ada 40 itu harus di kampung, boten di kota-kota besar kayak Jakarta, di Jogja. Ada perumahan baru, ya boten. Perumahan apa? Baru. Terus di situ oleh pengembangnya difasilitasi masjid. Apa mungkin pertama ada Jumatan jumlahnya langsung signifikan 40? Di situ banyak non-muslim, banyak orang fasik, mungkin banyak PKI. Paham ya? Lalu orang-orang ini biasanya tidak duhur ora gelem. Kalau berkali-kali nak cara Syafi'i duhur wae ora usah Jumat. Mereka mesti menolak. Wong Jumat-Jumat kok duhur. Kalau di murid jenenge Samsul probleme ngono. Jak duhur ora gelem mboten purun. Kesalahan Jumat-Jumat kok duhur. Ya mau ndak mau ya Jumatan.
Ya Jumatan perintis ya tentu 20 sik 16 sik. Wis perintis niat gawe syiare Islam yaiku Jumatan, kowe ngukume ora sah cek jahat kowe dadi wong. Jahat korban bodoh. Kowe iku repot. Ngen kula boten niat. Sing tak entut Sayyidina Utsman, Sayyidina Utsman tau makmum musuhe. Wong sing niat mateni dekne iku ngimami. Iku dekne makmum. Wong jagal kabeh. Lha kok tiyang fase sing badhe mateni jenengan tapi masih gak apik. Saking insafnya itu. Lebih parah lagi Sayyidina Umar. Kayak apa solehnya Sayyidina Umar? Soleh itu cara kula wis parah. Maksudnya parah wis ra kebayang. Jadi si cara wong Arab ku nak darani barang apik kadang disebut majrun fillah, wis makome wis angger terkait Allah wis fana itu gak mikir. Ketika Sayyidina Umar dibacok Abu Lu'lu al-Majusi dibacok beliau saking mati wong kena rongganya kena. Pertama yang ditanyakan itu satu. Sing mateni aku Islam ta ora? Mboten. Alhamdulillah. Aku iku wong keras. Alhamdulillah jak apal redaksine Sayyidina Umar. Menen kula apal. Alhamdulillah alladzi ja'ala maitati. Sebagai riwayat min yati. Tahta rajulin la yasjudu laka sajdatan yuhajun biya yaumal qiyamah. Kalau maca iku nangis dan itu jadi napa jadi moto saya, jadi pegangan saya. Aku iku jare Sayyidina Umar, aku iku pendendam namanya. Wong sing baca aku iku pendendam, aku iku pemarah. Gak ngarah ridho mbek wong sing melukai saya. Paham ini gini baca saya. Artinya gini. Nak sing baca aku tahu sujud teng jenengan Gusti, ora rawani nuntut dekne mlebu neraka. Piye-piye tahu sujud teng jenengan. Maka dekne alhamdulillah. Matur nuwun Gusti, jenengan dadekno sing mateni kula itu orang yang enggak pernah sujud kepada Engkau. Sehingga saya bisa nuntut dia. Artinya mafhumnya apa? Kalau yang membunuh saya orang pernah sujud sama jenengan, kula rawani nuntut dekne mlebu neraka. Piye-piye tahu sujud teng jenengan dan itu menjadikan dia berhak masuk swarga. Kayak apa hormatnya Sayyidina Umar sing jenenge sujud e. Saiki ora wong sombong kabeh. Kurang cingkrang gak sah. Rambute nemplek bathuk gak sah. Sawangane klambine ora klambi takwa. Rasa kuwabe ora sah. Sing sadekne tok. Bangune pangeran buyute. Wong kok. Men kula nu makmum, kula asline makmum jenengan magrib nuruti kecewa sering kecewa. Pemene Imam Mustofa maca ridak-ridik. Lah saiki misale ngene, kowe maca ridak-ridik ning ayat madhah, kira-kira kowe misale bojomu ayu kok lem. Kowe ketok kok ayu. Makanya kula ora setuju Islam maca Quran langgam Jawa. Lah misale pas madhah pangeran iki padha karo meni. Ketoke Pak Presiden kok wong bener. Kan yang kenyek wong. Kudu sing tegas. Kok sudah sih lho, nadane bener, tegas. Ya beda wong Arab lah, tetep not-note itu sesuai makna. Nah, misalnya Mustafa sangat khusyuk aja. Dahulu abah jahannam. Dan dari Imam Malik itu, kok Imam Malik, malaikat Malik, iki nang mlebu neraka. Ya ora ono, mesti ono tekanane apa? Dadi ngelempeng, lho Kanjeng Nabi nak ngelempeng pangeran niku salat. Iki nganti mimbare ku ubah, saking asike ngelempeng. Jadi kowe mak mau khusyuk terus saya ora mesti wong khusyuk orang yang enggak ekspresif saat ayat-ayat ngelem pangeran. Lan kula ora seneng wong mlete cara ngomong. Walillahi alhamdu rabbis samawati wa rabbil ardi kan tegas. Bagi Allah puji langit dan bumi. Bagi Allah segala urusan kan tegas. Aku yakin wis ditampa pangeran timbang sing khusyuk. Segala puji kangge jenengan ambek ngene sapa wis. Jadi kalau kita nyoal masih bisa banyak. Yo minyak pangeran ngelem kok ngono apa meneh pas ngelem mek kukur-kukur terus. Iya kana budu, iya kana sae. Kulo njaluk jenengan ngono gak tegas. Jajal wong mlete-mlete. Kok wong Arab-Arab. Wong Arab-Arab ku fasik ora tapi nyeneng. Kamu nak sapa sudah tahu haji umroh. Padahal dadi imam di gua haji. Lah nak imam yo ngono nangis tenan wis. Yakin kita ora teater, ora gaya-gayanan. Wong Arab itu kan ora mungkin lah imam masjid kok ora paham sithik-sithik. Karena memang kelebihannya wong Arab. Ya aja gedeng Wahabi ini dalam hal inilah setidaknya. Aku yang ngerti kira tetep Wahabi. Tapi mbok yo wong ngakoni kadang yo wong Arab ku gampang. Wong kula bolak-balik jejer wong Arab bodho, salat yo nangis. Tak anggap pinter jebule ngangkat telepon.
Salat ditakoki kanca kaji. Gus ana kaule to ora yo kaul geblek. Dadi salat. Wong Arab ku pancen parah tenan fikih jeblok. Mbok fikih apa wong Arab. Wong Jawa iku jenenge salat lungguh ngenteni gak mampu blas lagi. Wong Arab gak jupuk kursi ku kuat. Wong jupuk kursi kuat kok salate lungguh. Ya ta, ya Mas Tam ya singkat. Lah engko nak soft ngarepe bolong, iku ya kursine digawa maju. Jare ra kuat kok ngangkat kursi ngalor ngidul. Cara Jawa gak kan salat lungguh meh mati ku lagi salat. Arab tenang ya. Iku nek ana telepon iku diangkat, solim. Kalau tak kayak kaca Gus, iku ana kauli ta ora ono iku kaul geblek ya. Tapi ora muni halo, kok gak apa solim maksudnya. Lha wis ngono wis model geblek ngono apa Quran ngono wae. Kalau sholat makmum yang Palestina nate, makmum teng Arab nate, teng putih-putih nate. Jangan kelebihannya wong Arab melete-melete ngono lah, brewok-brewok ngono lah. Nah ini Indonesia kadang brewok tuh nangis kan. Wah, ayo sapa sing tau ning Mekah, aduh gua bang. Pemene nak maca kundut nopo? Nazilah. Wah, oh gak mungkin Kang, nak akting gak mungkin. Wong nganti do lali kok bacaan berikutnya lali, kok nak akting kan gak lali. Wah. Karena ekspresif, biasa iki orang, misalnya ke dimami Mustafa, dimami wong khusyuk-khusyuk, tapi gak ada tekanan ngelem pengiran ya dingin. Alhamdulillah. Balik namakan kalau kadang be wong politik wis ngono. Kulo dikonco, kulo nu dikonco ki alim. Suarane apik, sering tak kan maca Quran. Itu rata-rata satu lembar dia ada kuat. Mergo yo apik lah. Nah iya artinya ngene lho Kang. Misale ke ngelem khusyuk, pakaiane bener, khusyuke bener. Apa dia bisa mengekspresikan ayat-ayat madhah ning pengiran? Bandingno Rasulullah. Rasulullah iku wong ngapal Quran, wong sing nggawa Quran. Iku nate salat tuh gak mampu mengulang ayat berikutnya. Baca ayat berikutnya gak mampu. Diulang-ulang sampai subuh. Masyhur sampai makmume gak eling nek ini Nabi tak tinggal. Selamat ya ora kacau. Jadi gak eling nek ini Nabi apa tinggal. Salat kok ora barbar. Masyhur. Anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam yuraddidu hadhil ayat in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Dibalik. Rasulullah sebagai pemimpin besar, pemimpin yang sangat raufur rahim. Dan sifat itu yang dipakai Habib Ali yang Sohibu Simtiduron mensifati Nabi itu raufur rahim. Orang yang sangat sayang be umatnya. Kemudian Nabi yang sangat sayang pada umatnya, beliau kasef. Saat itu kasef ketemu beberapa umatnya yang ketika dipanggil di Khaut umati. Baru dipanggil umati mereka datang dan Nabi tahu kalau itu umatnya. Pas datang mbek pangeran tiket itu dibikin satu sekat. Itu kemudian Allah Muhammad innaka la tadri ma ahdatsu ba'dak. Sebagian riwayat roja'u al-qahqar. Muhammad itu ya bener umatem tapi kira roh kelakuane cuk. Mbok tinggal. Nah, misalnya begini, contoh gampang orang sekarang. Dulu itu yang jenenge wong mukmin ciri khasnya itu saling kasih sayang. Ya suddu ba'du ba'dan, saling menopang, saling melengkapi. Enggak saiki saling ngafirno, saling nyalah. Nah. Tahlilan disalahno, ziarah kubur disalahno. Lah kok sing NU ana wong ra wiridan ya disalahno. Wiridan ora wajib, wong ninggal wiridan kok salahno kok ya padha dene. Lho keliru lho nyalahno wong ra wiridan. Saiki wiridan wajib ta ora? Mboten. Ciri utama barang ra wajib oleh apa? Oleh ditinggal kan? Gara-gara kowe eno nang ora wiridan ra seneng. Wong ora wiridan kowe Islam ta ora? Lho apa wiridan iku wajib? Lah sing ora eno ya padha dene wong wiridan kok disalahno. Lho ngeling pangeran kok disalahno ya aneh meneng. Padha aneh dua orang aneh iki debat. Dua kekuatan aneh debat. Wong kok ora iso ngaji. Iku ra ciri khas wong mukmin, ciri khas wong mukmin ya suddu ba'duhu ba'dun, saling menguatkan. Paham sih kalau masuk. Lalu kalau suwon geman gedeng wong mlete. Mlete ku delok-delok, nak mletene iku mendolimi orang lain, tadi mbok mlete. Nak mlete-mletene dhewe. Bar mangan wis ning donya sira bar mangan. Iku kancane bapak. Warang kek sarapan teh akeh, lho kok teh akeh. Wingi sarapan dino iki dereng. Tapi nyeneng wong mlete ku nyeneng lho. Dadi mergo mlete sing elek ku sing mendolimi orang. Nek mlete-mletene dhewe.
Soale ke kelambinan elek takok. Kenapa kelambi melek ra kelar tuku? Ora kenangan iki ngawur. Penak apa? Jadi kalau lebih sadar, sirine bapak itu seneng kancanan murid-murid. Padahal kalau dia dijagal, kok iso kancan? Bareng kalau tua jadi kiai, ternyata kancanan wong ngeluh itu luwih loro. Sampai bapak nak ono wong ngeluh terus, ono wong jenenge si anak. Jadi jelek, wah itu wong tukang sambat ya mbah ngeluh sampai jenenge dileh, bertanggeng. Ya bapak itu, ini kenangan kula bapak. Gak iso mlaku nggo dhuwit. Ya betul dhuwit iki. Tak kok iki yang. Iki badhe temu iki lho ngentekno dhuwit bingung aku dhuwit kok kaget. Ya senengane sedekah ketemu melarat dikai wong yatim piatu dikai. Ya terus seneng jajan bapak seneng marung. Ya ngoten. Ternyata apa dulu itu saya jenggal sekarang enggak. Kula nu sering ngekeki dhuwit tiyang terus tiyangé sungkan. Wes tapi iku ora bakal entek. Sawangane mlete tapi ning enakno sing dikai ra perasaan mergo sing ngekeki muni dhuwitku ra bakal entek. Dari bapak tak kula jenengan podo rahmati pangeran ra bakal entek tenang wae. Lah sementara ana wong ngekeki sok sopan iki tak di 10.000 sakjane aku dhewe pas-pasan tak kene. Kuwi sing nampa ora mentol le blok. Sopan kok ora di peradaban jenengan. Kuwi ora usah ngono, duit pek ra kanggo yo. Dadi wong mulane mikir, mulane ke do khusuk tak delok rai gak wali mergo ngene ku mau. Dadi paham ya radhiyallahu anhum wa radu anna. Ridho be Allah iku dimulai kuwe ya ridho be segala keputusan. Lah ridho paling gampang diekspresikan lewat ceria. Mulane ana hadis ning gone Ihya inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahran min saati rahmatillah. Umatku sing pilihan nak sing guyu banter-banter mergo saking nyekseni rahmate Allah. Wah, mulane kowe guyu-guyu jangan-jangan wali, paham ya. Tapi kata orang meyakinkan. Ya sengkok lah didaftarno, paham ya. Didaftarno kok diinventarisir. Lur wali ku ya ana sekretaris ana bendahara. Habib Ali Al-Habsyi sing aran Simtut Duro. Iku ning struktur wali ku bendahara. Mulane anggere ya Khol Solo ku jare Khol Madat iku akhirah. Iku ning struktur wali ku apa? Bendahara ya ono. Aku dhisik yo gak ono wae. Sing cerita iku ya wali. Dadi wali ku ono struktur. Mena nak kowe apa ya mencari dadi wali kok. Wali kemiskinan dadi arti. Dadi wali ya ono ketua Karwan Abdul Qadir Jilani itu. Ono Qutbul Ilmi wali kutub karena ilmu Pak Imam Ghazali. Ono Qutbul Ahwal wali kutub yang karena ahwal Imam Saroni itu pos-pos itu sudah diisi. Kita wis lengkap malah iki kemungkinan kita wis ya suatu bagian ngurus OPEC. Saya ana balikan apa ning kantor-kantor boy apa? Office boy ya. Nah, office boy kok sudah gak imut kan iki. Jadi aku ya jadi Hal Solo termasuk awal-awal riyen sing sering ziarah Mbah Hamid Pasuruan. Mbah Hamid Pasuruan itu terkenal wali. Iku nak Hal Solo itu go rombongan. Nanti saiki kan rombongan terbanyak masih dari apa? Niku riyen Mbah Hamid kan misanane Mbah kula, misanter Mbah kula. Iku tak takoki. Yai, jenengan kok seneng nekani Khole Habib Ali. Jare, iku bendahara Dewati. Silakan saya sakal wali kok ana. Nah, saiki coba lah. Iku pos-pos itu terisi semua, usul yang pikiran ono pembantu mobil. Sing nggo diatur, wae nggo diatur. Sebenarnya kita ini mahabbah para orang soleh, para napa wali. Dan itu ciri utama orang-orang soleh itu pasti senyum. Bukan senyum gagah-gagah nih, nggo ngekspresekno ridho mek kersane Allah Subhanahu wa taala. Lan dawuh Nabi, kowe nek ora iso sedekah dhuwit, kon sedekah napa? Senyum. Setidaknya dengan senyum itu misalnya aku ketemu kowe senyum, setidaknya ndak nganggap kamu itu problem. Jajal misalnya kowe butuh duit, terus ketemu kiai ora nyafaat, ora ngasilno duit. Ketemu tamu ora nggawa duit. Coba. Tapi baru kayak senyum, setidaknya kamu nganggap orang lain itu tidak problem. Nah, saya kira nak senyum ning bumi ini Allah berarti semua yang kamu alami di muka bumi ini tidak problem. Berarti kayak ridho mek kersane Allah Subhanahu wa taala. Mun nangan soal kita kadang susah mergo watak. Ada muka watak iskine manusa wis piye tahu susah, tapi kita lawan, harus kita lawan terus. Kok seneng perintah orang mukul fi fadlillah wa bi rahmati
Fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yasma'un. Alam nasrah laka sadrak. Fa may yuridillahu ayyahdiyahu yasrah sadrahu lil Islam. Dadi kabeh kebenaran itu dimulai. Paham? Iku hebate Sayyidina Umar. Karuan dibacok mesti mati. Iku sik muni alhamdulillah. Kok Umar iku pendendam. Ya dendam wong saleh ya dendam apik. Maksudnya mesti tak tuntut sing mateni aku. Tapi berhubung sing mateni iku misale kok tahu sujud, aku ora ngarawani nuntut. Piye-piye wong tahu sujud itu berhak mlebu swarga. Iku hebate Sayyidina Umar, saking senenge mbek pengiran. Mulane ngendikan, ya Allah matur nuwun kula dipateni tiyang sing mboten nate sujud, sehingga saya berhak nuntut dia. Tapi umpama nate sujud teng jenengan kula rawani nuntut dene. Piye-piye barokah sujud teng jenengan, dene berhak mlebu swarga. Kayak apa hormate Sayyidina Umar ning sing jenenge sujud. Rasulullah lebih dari itu, lebih dari Sayyidina Umar. Ketika Rasulullah nyeritakno kiamat sing jare dahsyat tuh. Sing jare saiki ana balik sing kegiatane muni kiamat sudah dekat. Ora sering disudono teng iki Gus ana ustaz jare kiamat sudah dekat ngene-ngene. Sopo nang pol. Aku ya seneng wong kota-kota nek ora ngono ora tobat-tobat, tapi mbok ustaz iku ya gawok. Iki khatam ta ora ngajine wong alamat kiamat. Kiamat itu nek ora disebut Allah saiki wis istighosah ning ndi-ndi. Wong ora iso ngaji wae namune Allah bianter. Padahal syarat kiamat itu hatta la yuzkara fil ardi Allah nganti ning bumi ora ono nyebut. Saiki cek wakil ta. Wah kegiatan artis-artis wae ono acara zikir bersama. Wong utange akeh terus demoro kuburan wiridan. Paham. Kali Nabi ketika menceritakan kiamat, yang kenangannya Nabi itu hanya satu yang dibahas Nabi, saking pareke pengiran. Wa hatta takuna sajdatul wahidatu khairun minad dunya wa ma fiha. Pertama yang dipuji Nabi itu sok dong nek para kiamat. Dan para kiamat ketika ono kiamat, kenangan orang itu satu. Bahwa dia pernah sujud sekali saja itu kenangan terbaik yang lebih baik ketimbang dunia dan seisinya. Nah, kalau suwon dengan anak sujud itu nikmati. Sehingga giling-gilingan, nah itu kenangan terbaik kita nanti di akhirat. Status kita di dunia, kenangan kita di dunia, ning dunia nanti nopo sujud. Nanti ketika Nabi di dalam, masyhur ning hadis Sahih delok teng Sahih Muslim. Dalam ngelayani Nabi lama sekali nyiapno wudu Nabi, nyiapno macam-macam Nabi. Terus ditanya, kamu minta apa? Mungkin ya Rasulullah, kalau tak mikir riyen 3 dino. Riyono sahabat lucu. Bareng mikir 3 dino. Kowe njaluk apa kowe ngewangi aku wis suwi. Cara santri niku kowe dadi cah dalem wis suwi. Niku as'aluka murafaqataka fil jannah. Kula nyuwun dados kancane jenengan teng swarga. Nabi yo itu. Kok atimu tak diwari wong. Tapi jawe lucu. Terus mboten Nabi ke ngati kula. Alasan apa? Nabi yo unik, kadang-kadang yo sahabat. Nabi yo unik. Alasan apa? Kula njaluk dhuwit teng donya ora selawasi. Donya yo ora selawasi. Ketoke sing selawasi niku swarga, kalau nyuwun kancane jenengan ning swarga. Apa jawabannya Nabi? Masyhur dan ini tidak saya rubah sama sekali. Fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud. Ya wis jeng yo, ya tak turuti, tapi aku bantu kowe ya sering sujud. Terus sujud itu satu nikmat sing luar biasa. Saiki kita sering sujud tapi tetap ngeluh. Mergo kowe luwih seneng dhuwit, nek dhuwit sak miliar seneng dhuwit 10 juta seneng. Tapi tahu sujud biasa-biasa, wah iku ngenyek pangeran to. Ngono wong khusyuk, bahaya wong khusyuk. Wong sujud kok sawangane rasane ku seneng, bar salat ku sing seneng. Alhamdulillah ku tiba sujud. Wes imame Mustofa lah sing tanpa ekspresi mau ngelem pangeran tapi tanpa napa? Lah nek golekne imam lan Mustofa sing bengak-bengok sing ruwame. Sing jos. Engko nang wayahe donga rapi pisan wah ya keliru meneh. Donga iku maqamut tawadhu. Dadi nek kowe terlalu keras berarti Gusti nang kei dhuwit le ya ora pas. Nah, tapi misalnya kaya golek imam sing ekspresine sesuai inti ayat ya ora mungkin to. Sing pas nadane. Kan kok syaratnya kudu ngalim, paham, wali. Ya ora mungkin ono to. Nanti seleksi kok KPU mau. Saiki serap sang ngono-ngononan sing maju ya dadi imam, penting gak madhep-ngetan ono paham ya dadi. Dadi eling-eling. Dadi sing kula melane Sayyidina Umar ku yakin ainul yakin dekne wali besar. Wes karuan Quran dibacok dan dia mesti mati. Iki cek ngendikane apa? Alhamdulillah alladzi ja'ala maniyati napa tahta rajulin la yasjudu laka sajna
fayuhaju biha yaumal kiamah. Matur nuwun Gusti, kula dipateni tiyang sing boten nate sujud teng jenengan sehingga saya bisa nuntut dia. Kalau dia pernah sujud sekali saja, saya tidak berani nuntut dia harus masuk neraka karena wong sing tahu sujud piye-piye berhak mlebu swarga. Coba. Kayak apa hormate ning institusi si jenenge napa sujud. Lho kula tenan, kula nu anggere delok anak kula sing alit-alit. Hasan Mil'anu nak sholat ya melok kangkang medal caputi. Kadang nak sholat ya sak rakaat mulai sini kasih. Tapi kula roh sujude wis matur nuwun Gusti anak kula sujud teng jenengan. Saya contoh sak rakaat kasih. Dulu tuh gitu. Sayyid Hasan Husain ku nak dari Nabi teng masjid itu ya numpaki kanjeng Nabi jenenge kasih. Ya sholat mungkin sak rakaat dolanane. Ora kok kiai saiki cek cilik dipleter dijubahi disolati. Sentai ya Allah iku rasul. Ning riwayat-riwayat Said Hasan Husain nak ning masjid itu numpaki Nabi apa melok salat ya jajan. Numpaki Nabi kok ya tetep cacili digawe sebagai cacili. Ya salat mlayu numpaki bae salat iki. Saiki ora men kula nu kula kiai lagi biasa nak kula pawit tok salat ning kangkang. Sampeyan nek gedhe ra salat bener. Saiki aku wis gedhe tetep ora bener. Wis ora bener lah. Piye-piye sujud. Pemenang malaikat itu delok eko dhuwur. Sementing ketoke sujud ya. Sujud ngene. Malaikat ku gampang ketoke sujud tulis. Delok sikile ora diangkat. Sah ngono dadi. Ya lan ning Quran sing diulang-ulangi fasjudu lillahi wa abudu. Ya. Sing seneng nggih. Piye-piye kula jenengan nate ditakdir napa? Itu dawuh Nabi nanti ketika orang mau kiamat kubra ke kiamat sughra dawuh Nabi wa hatta takuna sajdatu khairan minad dunya wa ma 'alaiha. Sujud satu itu jauh lebih baik ketimbang dunia sak isine. Kulo suwun sing syukur jenengan ditakdir sujud itu syukur sesyukur-syukurnya karena itu kenangan terbaik kita zaman ning dunya. Iku nate sungkem nate sujud ning Allah Subhanahu. Tapi syukur-syukur sing ekspresif kok sujude Kanjeng Nabi. Tak warai dungane menawa kowe apal mbok ora masa. Sing wis donga populer apa nak sujud sing wis subhanallah rabbil alamin penting piro ana umume wong kene 3 iku sampe lah nak traweh pisane ora genep nak traweh subhanallah wis Nabi ku nak sujud saking sedene pangeran sajadalah kawaji nggih sajadah napa bakau itu terus disebut sampai wa sya'ri wa mukhi wa asbi. Jadi sing dihitung Nabi, ya Allah, kepada engkau wajah saya ini sujud. Dihitung kabeh. Rambut saya, sumsum saya, mukhun itu sumsum, wa asbi, sel-sel saya semuanya sujud. Terus terakhir ditutup wa mastaqallat bihi qadami dan semua tubuh saya yang dibawa oleh kaki saya semuanya sujud sama jenengan. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Jenengan zat yang terbaik. Tabarak itu zat terbaik. Jadi ekspresif betul. Sampai Nabi ku lali nak sujud. Saking asiknya sujud. Makanya dulu di daerah saya itu ada orang terkenal alim wali itu jadi imam masjid di PHK. Gara-gara dia ngimami masjid, sujud, sawi. Muridnya ada orang ngajar, mbah mbun. Jumatan kedua di PHK Mbak Tamir, mereka lali. Aku yang ngarah di PHK, terukur kan penampilan. Imam kue yang ngarah di PHK, semuanya terukur kehendak publik. Karena kita imam yang representatif dari publik. Wali-wali kan jadi imam loro. Pas sujud ini katangi. Maca Quran pas 200 ayat. Ora takobal wa bener sahabat mau. Nabi salat maca 200 ayat dari sahabat. Gak eling nandene Nabi. Tak tinggal. Nak kowe ra ngarah, ora usah dilereni seleren dhewe. Sing ora ngajar kancaku Hafid. Salat Jumatan. Bareng ngene imame maca idza samsu kuwirat. Ora takbir. Gusti teni kok meluntir. Dadi makmum kok ngenteni meluntir imam. Imame ya engkek. Wong ngapal Quran ralanya kok maca ayat panjang. Karepe menawa ya engkek. Tenan ning tengah meluntir. Bulat tau, wajah harus ya, wajah mau udah tuh silat, wajah bupang, gara-gara engkak, wah, akhirnya banting kanan aku, wah, lesi kurang uas, beku aneh-aneh, wah, kan cuma ada surat Jum'ah, rai so ngakhiri,
Karepe engkek kesunatane salat. Subhanallah wa bihamdihi wa fardhu malikil qudus al-azizul hakim waladi. Mulai mikir. Qul ya ayyuhalladzina hadu. Imam-imam sing apal inza antum tetep ae respon terusno anakum ya iso ae terusno. Akhire kulhu. Cara kula imam niku ora sengke, biasa enak apale kulhu ya. Lho dikritik kok imam kok kulhu wis kulhu lah aman timbang warbatun te barang papat minal kisoli sang pira-pira tingkah binari ing dalam neraka wis saron luwe elek minanari tinimbang neraka nafsiha ya awak dhewe nar. Siji al khuludu finnar sarun minan nar. Al khuludu te langgeng finari ing dalam neraka wis saron luwe elek minanari dibanding neraka. Nggih to. Misale ki mlebu neraka terus dikandani pangeran nak mok rong dina. Kan gak susah kan? Sing mari susah mergo ana kepastian langgeng. Berarti al khuludu finnar sarun minan nar. Status langgeng ning neraka lebih menyakitkan ketimbang neraka itu kayak melarat lho. Kayak melarat dikandani nak morong dino kan ya santai wae. Berhubung lama sampai saiki ku mari kesel kan iku Sajane nak pisan pindho kan nggo kenangan Ya akeh wong sugih sing kepengin melarat camping iku wong sugih kepengin bareng ning hutan rasane ra apa-apa tapi kan terukur. Melarate morong dino. Lah nek melarat tapi terukur kae. Roh akhire gak roh kan? Lah akhiri saiki wae, Pak. Mergo ambek syukur ning Allah Subhanahu wa taala. Ajane gampang wong akhiri melarat, kira syukur entek kabeh. Wong sugih mangan sak piring mau melarat iki. Sak piring. Presiden ngombe sak gelas aku sak gelas padha. Ajane gelem mikir ngono. Wong di omah 15 sing dituroni sak kamar. Aku di sak kamar sing tak turoni sak kamar. Sama kesimpulannya. Ngono ayo. Wis diayem-ayem ono dhewe. Mari ku piye wis melarat gak terpelajar dadi malah. Lah iya kadang-kadang saiki wong di omah 10. Paham ya? Sing dituruni sak kamar apa kabeh? Sak kamar. Kowe di kamar sito, dia turu sak kamar. Kesimpulannya sama enggak? Ciri utama turu top iku nglengger, mbek ngelindur. Kowe nak turu nglengger ngorok. Sama enggak? Sama kira jajal turu pikir Mustofa anak wapok. Ciri utama turu top nak wis ngorok. Saiki melarat wong sugih ngorok ndi? Melarat. Berarti kualitas turune apik to. Apik wong melarat. Molet ya padha, no. Wis ngono ae carane mikir ngono. Kono di beras sak pintal. Kira-kira mangane sak piring apa sak pintal? Sak piring. Kowe beras mok setengah kilo mangane ya sak piring padha. Sama semua. Wong sugih guyu kowe ya guyu sama. Wong sugih susah kowe ya susah sama. Sing mari bedane cara berpikir kita. Mane rusak. Mane Nabi ngendikan al-qanaatu kanzun layak. Tulul iqamati tegese te suwene manggon via ing dalam nar ku asad dulu banget ala ahliya ing atase penduduk neraka minturuya dibanding mlebu neraka. Jadi status abadine neraka lebih mengerikan ketimbang neraka itu sendiri. Padha mau status lama di swarga lebih menyenangkan ketimbang swarga itu sendiri. Wa ta bihul malaikati lan utawi oleh modo malaikat. Nah corong dijawab modo ngenyak bahasa Jogja ini. Wa ta bihul malaikati lan utawi oleh ngino malaikat al kufar ing boro-boro kufar finari iku sarun wa elek minan nari timan neraka. Dadi neraka wis diobong cek dimaki-maki. Malaikat itu wis karuan wong roh kejet-kejet itu cek dinya. Ya wis kono rasakno salam ning donya kafir. Malah mangkel lho. Mangkel kan. Misale kowe wis melarat ra duwe beras. Terus cek dinya wong. Apa urip barang melarat kowe? Mangkel wis melarat dinya. Kowe wong mbek bojo rata-rata mangkel ngono. Arene mau lanangan tok. Waduh, loro-loro niku. Wis melarat jare rono mau lanangan tok. Loro nang ngono. Ayo, melarat mbek dinya bojo loro. Loro dinyak kan. Loro dinyak kula. Kowe tau dinyak. Tapi nak keseringan ya sudah dapat ngene iki kan. Santai lho. Dianggap radio rusak. Teng daerah kula ana kiai ngerti kandhani murid. Cung nak bojomu ngamuk, anggap ae radio rusak. Patau bihu mongko tengenya, ai tak yiru tiksengenya, wa ta'nifu lan bentak-bentak wa tahdidu sami ta'nifu omongan keras wa tahdidu lan bentak-bentak. Iku luweh sarun minan. Nah, wa jiwaru setan lan kancane setan finnar sarun minan nar. Kowe berstatus kancane setan luwih elek timbang neraka. Artinya gini, ning neraka iku jek enak. Tapi berstatus kowe iku setan. Nah, padahal setan musuh pangeran. Jadi gamane karena kiawar setan standar mungkin di statusnya ya setan itu sendiri lah itu lebih berat karena kita dikategorikan golongan
setan. Beda nek kita ning swarga, kan dikumpul para nabi. Berarti kita dikeceluk rombongan para nabi. Berarti ke rombongan para kekasih Allah. Mulane keren. Wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallah. Jadi mulane penting. Nggih, rombongan-rombongan itu penting. Kayak Mbah Khalil Bangkalan, masuk kramate kan. Mbah Khalil Bangkalan itu terkenal wali. Syekhona Khalil. Terkenal wali. Niku nak kaji-kaji Madura rak kultus talqin nak Mbah Khalil iku ora gelem. Lah sing mati kadang bareng-bareng Mbah Khalil iku rono to. Ya Ciyo. Aku ape ngaji Ci. Ya pokoke anggere takoki malaikat muni ngenteni aku. Ngomong dekne wali ora ono wani bantah. Jadi ora diwari marbuka wa makok mutin-mutin kan marah gitu. Marbuka mana itu gak. Ya Ciyo pokoke aku pengen ngaji Ciyo kesusu aku kok. Ngerti takoki malaikat muni ngenteni aku. Mbok nalkin wong dah ya ngono. Iki parane tok ning kuburan tuh. Jadi mereka jarine Mbah Khalil ngene alasan. Somben sowan pangeran rombongan ae sing jawab ketuane wae. Lah ketuane sapa? Aku. Lah aku dhewe mau jawab, tak kon jawab ketuane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah malaikat ora wani takon Nabi Muhammad sembrono. Malaikat wani takon Kanjeng Nabi marbuka. Oh, kualat lho. Mulane ra oleh salat munfarid ra oleh rombongan. Mergo rombongan iku ana ketua. Sampeyan dipanggil ketua ya manat kula unasim bi imami. Dadi kok kowe iki sampeyan celok aku. Tapi kowe resmi ta ora murid iki resmi. Lah aku sing maju sampeyan. Piye? Hak cara ki Mustofa. Mustofa. Kita melarat mensuwi iki lara wis pun rahmati mohon rahmati. Kecuali ana malaikat, mun kulino lara Gusti terusno mawon. Malaikat kok hasud. Gak ngono insyaallah ora ono sing. Dadi ngono ya penting ketua iku penting. Dadi cara Mbah Khalil iku ngenteni ketua napa? Rombongan. Jadi kowe sampean ora usah kesusu jawab ngetosi ketua kula. Ya tapi malaikat itu kena gak diomongi ngono kena. Takoki kakek ngomong ngantem ya mbok. Mane sing penting dadi kekasih pangeran. Dadi kekasih pangeran ku aman. Malaikat wajib sopan. Gak mungkin malaikat wani meleteni wong sing dadi kekasih Allah Subhanahu wa taala. Mane penting dadi wali sik gampang. Adewe mungkar nangger iku gampang. Mirip wali yang mlebu ayat ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Itu mesti wali mesti senang. Malaikat muni apa nahnu auliyaukum fil hayatid dunya sak terus. Kabeh pokoke entuk lahumul busyra. Mane dadi wali sik. Lah dadi wali dimulai ridho mek kersane Allah. Mane kula suwun pun nang andel kula. Merengut-merengut ku mareng pun senajan to ning kamar. Kula nu pas teng kamar dhewean. Kok misale gatel. Kula nu mboten wedi gatel ya Kang. Wedi nak kukar-kukur terus merengut. Mosok ning regarane Allah, ning bumine Allah kok aku merengut. Cek ra pantes. Lan kula wiridan paling seneng alhamdulillah. Paling gak nggo ekspresi nak kita iku wis puas ambek segala sing dikersakno Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah mil al-mizan sing ngebak-ngebaki timbangan. Wa muntahal ilm, semua kesimpulan ilmu berakhir nak kabeh alhamdulillah. Wa mablaghur ridho lan kita iku muni alhamdulillah sebagai ekspresi puncak saking ridho ning Allah Subhanahu wa taala. Wa zinatal arsy pepaese aras kalimat alhamdulillah. Mane kula suwun kok dilatih. Kula ora nak sampean melarat iku wis ora. Justru ke melarat wis suwi alhamdulillah Gusti heroik meskipun melarat tetep hidup. Bojo ngamuk bertahun-tahun kok ya ora tau rafa Gusti alhamdulillah. Mbok delok kok ya ora ana surat rafa panggilan pengadilan padahal ngamuk bolak-balik. Namun misale bojo kok minggat mulan alhamdulillah Gusti minggat kok ora ngajak kula. Misale wis ngamuk ngajak kula kok ora omahe Gusti alhamdulillah. Aku wis omah Mas. Gelem mbok parani ora ya wis alhamdulillah roh omahe wis pomah. Wis ngerti nek bojone ra iso ngrumat yo ngrumat ibuke. Berarti bojoku wong terpelajar alhamdulillah. Nukari mbek mertuane mbek ibu alhamdulillah tukaran dhewe mampu ngajak keluarga. Iku jenenge terpelajar, berkoalisi. Iku ya kowe sing syukur ndek bojo kok terpelajar, tukaran ngajak kanca. Kayak partai politik kan yo ngajak. Saiki di bojo terpelajar mbek ora seneng. Seneng sing terpelajar ya alhamdulillah keranyam lah alhamdulillah. Mbok pegatan lah yo alhamdulillah. Bojo judes sing ngoten Gusti telangkau hilangkan. Alhamdulillah. Pokoke kabeh ku alhamdulillah. Mulane wiridan alhamdulillah ala kulli hal. Ate pirang jenengan wiridan alhamdulillah
ala kulli hal. Wa ghadabu utawi murkane Allah taala finari lan neraka. Jadi kalau saat ini ada bapak niku riyen duwe seneng kancanan nang mlete di panggung sambat. Nang daerah mriki seneng mlete apa wong sambat? Padha bermilah, kowe sing milih ndi? Kancanan mlete ambek wong sambat. Saiki apa wis? Enak dikatakan, pokoknya sepenting gak dolimi wong liya, mlete omongane dhewe lho. Oh, sarapan, ampun. Barang disugoi ya, tantu. Lu cari sarapan kok, ampun wingi ini gitu. Tadi nyeneng no modele iku. Urip iku wis kaya ora ono apa-apa lho. Mati ya tau wenang gak tili. Santai. Kula nyolati iku nganti rapati tenanan donga Gusti mosok teng mlete teng donya mun terusno mawon kersane saged mlete teng akhirat temen. Wa jiwaru setani terus wa ghadabu lan iki. Utawi dukane Allah taala finari ing dalam neraka iku sarun welek minanari timbang neraka. Mlebu neraka iku bukti Allah duka. Lah dukane Allah lebih mengerikan ketimbang neraka itu mergo neraka piye-piye makhluk kan gak beri sapa-apa, tapi Allah sing bendoro kita gak berkenan sampai kita. Kayak apa tersiksanya kita? Karena sing duwe kita gak berkenan dengan kita. Mane wa ghadabu wa finnar sarun minan. Dukane Allah ning kita karena kita ahli nar iku luwih mengerikan dibanding neraka. Lane nggone Al-Qur'an iku sing mengerikan iku inna nasinakum. Nak mlebu neraka iku enteng, tapi dilupakan Allah itu sing berat. Mulane Allah ngekspresikno adab paling berat ya. Orang-orang sing la yukallimuhum wa la yanzuru apa ile. Allah ngendikan ora berkenan, ngingeti ra gelem. Iku lara-larane wong. Allah ngendikan ra kersa, ngingeti ra kersa. Terong Jogja gak keduga. Wong nenengan mbek tangga terus mau ngomong mau ngingeti kok boten terong Jogja. Saking mangkeli nganti ngomong ora gelem ngingeti ra gelem. Apa? Ora sudi ora merdule iku pangeran nak ngepresekno ngono. Elek-eleke wong sing la yukal limuhum wa yaumal ya wala yang ngendikan ya ora kersa ningali. Ora kersa. Maknane ora peduli iku berat-berate siksa. Paham, jadi orang berat-berat siksa ora kok hakikate mlebu neraka tok iku jek enteng. Pipen neraka makhluk iso mbok lawan. Tapi kita untuk dunia Allah itu yang layu top, yang kita tidak mampu. Lane wa ghadabu wa finnar sarun minan. Lawa ahli wahi utawi ahline Allah taala, wali-waline Allah taala. Wa ahli wahi te wali-waline Allah taala layu baluna ora padha peduli sapa ahli wa min dukulinari sanging mlebu neraka. Syarat ida hasala nalikane hasil lahum kedhe para wali apa ridwan ridho minallahi taala sange Allah taala. Para wali itu enggak peduli masuk neraka apa ndak, sing penting untuk ridane Allah. Karena neraka piye-piye tetep makhluk. Nggih mboten neraka makhluk napa mboten? Makhluk. Aktor enggak kan? Aktor di alam raya ini namung Allah Subhanahu wa taala. Mane lah saiki ridane Allah bedune Allah ya wis ana ning donya wong Allah wis ana mulai dhisik. Mulane kita nak seneng ya dimulai saiki. Nak susah ya dimulai saiki. Mergo penting ridane Allah bedune Allah. Lah ridane Allah bedune Allah ana mulai saiki. Maka mulailah mlebu swarga saiki. Misale birrul walidain iku ya mlebu napa? Swarga. Mulane disebut al jannatu tahta aqdamil ummahat. Ridha wa firidul walidain. Mulane kula nak ibu kula niku kula suwayang pol. Piye swarga. Sampai Nabi nanti ngendikan tuna wong iku tuna. Dibaleni neh tuna wong iku tuna. Sampai sahabat takok, "Sinten ya Rasulullah?" Orang yang menangi metuki wong tuane loro atau salah satu, kemudian dia tidak masuk surga. Itu aneh dari kanjeng. Paham ya? Masuk. Nanti bilang tuh hadis itu. Aneh sekali orang yang menemukan kedua orang tuanya atau salah satu, kemudian orang itu tidak masuk. Itu aneh sekali karena sarannya ada di depan. Anu kula syukur bapak wafat kula diamanati hormati ibu. Kula niku masyaallah tenan. Iki kula cerita sing sampean tiru. Candalem nggih kula titipi dhuwit nek menawa ibu ngersano. Mobil kula omongi khusus ibu nak tindak ning ndi ra usah pamit aku. Temen ibu sehat lah ya ra usah pamit. Karena kula nanti bolak-balik badhe mulang teng sarang. Termasuk kula ana mobil dibeli ana mobil. Kula malah nanti izin ngajak kanca kiai sampai acara resepsi ning Lasem. Bareng wis tak ajak bar mangan. Ayo berangkat saiki. Cung, aku terus ning Lasem jebule ra ono. Waduh. Ya wis akhirnya ngepis. Memang kaidahnya ngono, pokoknya khusus ibu gak usah pamit. Akhirnya rano koordinasi, kadang bolak-balik. Tapi saya bangga. Aku kasih ning Lasem ora mesti diridani Allah. Tapi nak nyenengno ibu mesti diridani. Oh, tak enteng guys.
Kasil ini langsung ngepes, kasil di rasito kok repot. Tapi udah sampai ora sido untuk ridane Allah. Saya kayak rumah mbok mbek bojo kalah. Ke bojo kena dikeloni mbok ora kena terus luwe wedi bu. Bojo iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Repot sapa ngen dora wali-wali wiridan ra ditampa pangeran, muamalah ra ditampa kok iku geblek. Bojoku ya rumah tapi aja setingkat mbek ibu ora oleh. Anak iku Gus gak iso ngatur. Yen rai koyo kowe ora iso ngatur iki tak warai. Dadi porsinya kudu pas. Tapi bojo ya rumah aja terus ngurmat mbokmu terus bojo ra rumah ya mulai tenan. Tapi diukur lah. Kayak teng warisan itu. Ibu warisannya piro? Kan sepertiga bae seperenam ya. Ibu warisannya piro? Sepertiga sama seperenam. Nah bojo potensinya itu seperdelapan sama seperempat. Ya itu aja ukuran. Saya itu muamalah mbek bojo mbek ibu itu ya itu tadi. Jadi nunjukno. Dan itu kalau di ilmu faraid termasuk orang yang enggak pernah mahjub. Orang yang enggak pernah mahjub kan ubuah, paham nggih? Bunuah, zaujah. Itu enggak mungkin mahjub. Jadi misalnya ngaten ya. Kula kan kadung di anak. Berarti istri kula itu kan warisannya seperdelapan. Paham ya? Wis kadung duwe. Karena kadung kula di anak misalnya kisarannya orang tua itu sudus. Ya iso hitung. Sekarang sudus sama sumun itu banyak mana? Ya banyak sudus kan. Artinya orang tua kita saat kita mati warisannya sudus. Karena rata-rata dia anak nih sebayangnya rata-rata. Bojomu sumun. Jadi porsi jatahnya ibu itu masih lebih banyak. Jadi ning gone kismatul mal ya lebih banyak, ning muamalah harusnya lebih banyak. Mana kula niku tapi kalau kapan-kapan nak tambah kiai gede, menawa kapan-kapan kepinti mobil lur, ben ora isen. Kulo isen tenan, tak ajak ku kiai kang ora santri. Gus badhe teng Lasem. Niku ana kawinan yo. Mengko kula bareng jiran yo muni ngono. Ya iya wae berangkat. Lah kula nu rawani, kula nu kan termasuk para pangeran nah masalah hukum nggih, masalah hukum kula para pangeran. Kula nu diadat masalah santri kula, Pak Ape lunga awan terus ngandani supir mulai isuk nu kula jarang. Pikiran kula nu ganggu. Kan terus santri ku ape turu ora tenang, ape lunga ora tenang mergo kesiksa engko ape lunga. Nah kula jarang kon. Lha kula bolak-balik ape lunga jebule supir kula ra ono ya bolak-balik. Gara-gara mau nyita wong. Lan kula teng mriki biasa umbang nganti saiki padahal santri kula iki kathah di mobil. Mergo kula nu ora seneng ngatur-ngatur wong ganggu. Kula kan kiai tenan, maksudnya wedi pangeran. Nah kiai rapati tenan kan seneng ngatur wong. Mbok diridane Allah mbok ora pokoke tata urip. Tertata bae, dunia jadi tertata dunia gue pasti ditinggal, toto rambut toto mbok tinggal, kita toto ridane Allah, aneh-aneh buku cak ora tau daftar wali gue, jadi utekeo, mau tadi, tak kali ini mana ya, ridane Allah itu luweh penting timbang swarga, bedune Allah luweh ngeri timbang neraka. Pertanyaannya, saiki Allah wis wujud ora? Wis wujud, berarti Allah saiki iso ridho, iso benci. Makanya mulai sekarang juga. Ojo kok aku marem tenan nek mlebu swarga. Lha swarga iku jek esuk mben, ridane Allah saiki penting di swarga bae ridane Allah. Dan itu kita mulainya sekarang apa nanti? Sekarang. Anut hadis-hadis sahih misal ridha Allah fi ridal walidain wa sakhatu wa fi sakhatil walidain. Al jannatu tahta aqdamil Cuma atau golek ilmu ini man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahala wa lahu tariqan ilal. Saiki wong ngaji ngene iki sudah jarang. Malah ibu paling ndak itu ada sesuatu sing ketok ibu spesial. Wong kula di cah dalem mau loro, cah dalem ibu kula niku 6. Dan itu tanggung jawab kula. Kata tadi, aku wis ijek 6, apa-apa cek iso dhewe. Mosok cah dalemku mbek cah dalem ibu akeh aku. Aki saiki akeh cah dalem dekne luwih akeh mboke mesti ditemno cah sitok. Bareng cah sitok iku ning jedeng mboke bengok-bengok wis ra ono wong cah dalem iki. Pancen uteke elek. Cara kula sramutu. Lu mau wedi bojo, wedi uripe ra sempurna kok ana tamu mah kurusa piye. Wis ora Allah, tamune sing salah lha opo esuk-esuk mertamu. Sementing ibu aman, kira aku wis ora ngarang ambek cah dalem perkara. Wah, ke tamu kok urung disaponi. Sing ngongkon rene yo sapa? Wah, aneh-aneh karo sapa. Karo diri tamu-tamu mbok yo mikir, kiai iku dhe santri pegawene ngaji, men mbok tamoni terus bangunan-bangunan rumah kuwe gitu. Tamu ku arang-arang ben gak gagu.
Pokoke bener kok ida Quran iku nak mertamu ning nabi utawa ning ulama warasatul anbiya walakin idza tu'itum fadkhulu. Dadi la tadkhulu buyutan nabi illa ayyu zanalakum. Wong sowan nabi ngenteni ditimbali. Dadi dulu sahabat sange senenge nabi sowan selonang-selonong. Nabi akhirnya gak berkenan karena kalau di rumah itu milik keluarga. Alasannya seneng nabi, main sowannya nabi juga keluarga. Mungkin kepengen gedong Hasan Husain, kepengen bedo Fatimah. Kadang ya kepengen bek garwane itu. Assalamualaikum. Ya sakit kanjeng Nabi. Akhirnya ada aturan. Nabi kalau sudah keluar ke masjid berarti milik publik. Lagi sahabat dosoan. Terus dipeduk ibu Nabi ning teras masjid. Karena Nabi ketika keluar berarti milik publik. Sekali masuk dalam berarti milik keluar. Gaibut latat hulu buyutan Nabi illa ayyudzana lakum, jangan masuk dalam Nabi kecuali untuk isi. Misalnya kiai, misalnya kalau teng Jogja ini semulang kue, bareng buat tututi suami naruhan. Yo kacau. Aku sekali neng naruhan, yo milik santri naruhan. Sekali neng sarang, yo milik santri sarang. Sehingga fokus, nopo. Kalau buatin sabung, bujuk kalau nak neng Jogja buatin nanti SMS. Biar fokus. Enggak darurat perkara ibu buatin nanti SMS. Biar jelas aturannya main biar nopo jelas. Ya sakit kiai ini, itu coba misalnya aku neng Jogja rom dino. Waktu untuk Anda, terus aku mulai buat tututi rono. Terus kanggo keluargaku kapan? Kanggo santriku dewi. Lu kalau kecelok santri para kebahmun, kalau jarang suara nak buatin ditimbali. Ya karena tadi, nak mulang bolak balik, kalau mulang teng sarang bolak balik buatin suara. Mungkin jadi nak ngersane ditimbali. Ya kok mulai? Ya tidak. Kalau ndak ya ndak. Kulo nate bolak balik, kulo nak termasuk ditimbali malam bodoh. Mbok ning nggonku cum. Kulo wis sungkan tenang. Pas iku bangun malam bodoh bagi duit ning putu-putu. Kalau kan yang merasa salah. Padahal kalau posisi ditimbali. Ini ono wae tamu ra ditimbali assalamualaikum. Akhirnya coba boy orang itu diberi hak milik keluarga. Apalagi malam bodoh itu kan milik. Nah kecuali beliau sudah buka pintu untuk umum ya sudah milik. Sampai sekarang saya kalau sowan bangun tuh nunggu dalamnya dibuka sedang milik umum karena berarti beliau menganggarkan waktu untuk umum. Kecuali dipanggil ya. Jadi tak balik malah. Makanya Nabi itu kalau sudah keluar di masjid, di teras itu sahabat kesuwan karena ini milik publik. Sekali kundur ya sahabat enggak. Ya tentu kiai tidak sesakral Nabi tentu enggak. Tapi cobalah diposisikan ya tentu jauh di bawah itu. Tapi kalau suwun ini supaya fair, kenapa? Harus saja misalnya gini, orang wali-wali itu misalnya kata Mbak Dimyati, Fandi Gelang, Hamid Pasuruan, Mbak Fadl, itu kan sekali masuk nak sing wong alim nak ra salat yo ngarang kitab. Utawa beda putune. Lah mulang ning masjid sak jam berarti kan dianggarkan waktu kanggo kowe. Permulang sak jam jadi ditututi. Mergo rung matur khusus mbahmu berarti mulang. Lah nek kabeh wong kepen matur khusus nek wong 1000 ora khusus. Cara kula lho niki madzhab kula. Cara kula. Saya ulang lagi cara kula, sampean ndak harus anut saya. Ndak semua kiai harus kayak saya. Itu hak mereka masing-masing. Cuma cara kula. Kula ini bisa salah, bisa benar. Cuma sing mirip-mirip tradisinya sahabat seperti ini. Makanya dulu itu wali-wali itu mesti nak medhik tamu di teras masjid. Karena dulu ya sudah kalau di teras masjid milik publik, no? Kalau nanti ngalami lho, kalau mulang tafsir, tengaruan gitu tengaruan. Anak kula nu sakit. Sangking kepingine bojo kula ra ganggu kula, dia langsung diterus. Ya mas sakit. Ya pun kula bar ngaji, kok omahku sepi. Padahal ya hanya berapa meter dari rumah saya, pondok saya. Saking kepingine bojo kula gak ganggu kula karena tadi. Juga sebaliknya, harusnya saya ketika di rumah nggak diganggu santri, biar fair. Ya tapi ini nggak mengikat, saya ulang lagi ini kan cuma etika saja, no? Saya ulang lagi ini kan. Tapi podo enak gitu, sama? Itu maksudnya la tadkhulu buyutan nabi illa ayo. Makanya sampai ayatnya ditutup inna dzalikum kana yu'dzin nabiyya fayastahi minkum. Selonang-selonong sowan tanpa dapat izin itu menyakiti nabi. Ya menyakiti tuh misalnya nabi baru mulang 2 jam mulai lagi dahar 20-an misalnya terus mulai assalamualaikum guys. Boyo wongku mikir gitu. Itu anak nabi wis dahar, keluarga cukup kabeh terus keluar ke masjid berarti menganggarkan waktu untuk publik. Nah, makanya inna dzalikum kana yu'dzin nabiyya seperti itu menyakiti nabi. Tapi faistahimiku nabi menghentikan terus terang sungkan. Wah, ya, jadi jenengan uben ngerti lah semua. Sesuatu itu ada aturannya gitu. Ya tapi ulang lagi ya, tentu kiai jauh di bawah nabi. Cuma
Kalau sama-sama gitu kan enak, napa? Sama-sama gitu kan enak. Makanya di Quran itu Qurannya tidak salah, nyaman. Maca Quran durah khatam coba. Piye ning gone Quran la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum. Ayatnya piye? Hatta tastanisu. Ukurannya tuh nyaman dulu. Waktu salimu salam tuh nomor 2. Kamu gak boleh sowan ke orang lain, ndak nabi, ndak ulama, orang lain biasa. Kecuali kamu merasa nyaman. Misalnya Kak Fauzi ini kan saya ingin ngaji aku. Bareng ngaji lagi mulai. Masuk rumah baru 5 menit. Potensinya kan moro jedhe. Paham ya? Terus bojo ngrencanakno ngamuk ben diungkapno, mergo mau urung ketemu. Anak wis kepengin njuk sangu ape seko. Beri jeda kemungkinan ning jeding, jeda mendengar ngamuke bojo, jeda nggo nyangoni anak. Setelah tas tak nisu kamu rasa nyaman semua, waktu-waktu itu terlewati terus lagi ke assalamualaikum. Kan nyaman ora kok lagi mlebu omah 5 menit. Lagi bojone ngamuk assalamualaikum. Jeda sik ket. Ngamuk kok jadi ket. Lha iku kelirune wong Jawa, anggere wis salam koyo entuk legal sowan ora iso. Quran iku hatta tastanisu dimulai nyaman. Istinas itu nyaman maknanya. Jangan masuk rumah orang lain sebelum suasananya kamu anggap nyaman. Lagi waktu salimu ala dia ngaji durah khatam. Kalau gini nanti diprotes kiai kok ngono Gus ora ngel-ngel. Orang ngono iku aturane Quran istinas dulu. Misalnya kalau wong isuk-isuk sowan nggone wong setengah itu, wae omah nyapu, sing wedok lagi ngompre blonjo, isa-isa omah rusak kabeh. Terus kowe salam ya sakake. Akhire sing di omah, moga-moga pinarak melayu nah hilang meneh. Ngongkon gawe kopi bojone orang disai, pelayon ngalor ngidul. Mergo gak dielmoni, napa? Napa? Gak dielmoni. Jadi ukurane Quran hatta tastanisu, sehingga kamu merasa nyaman. Istinas itu nyaman. Lagi waktu salimu, lho kula ora kanca akrab putra-putrane ya Gus Yofur. Mboten ate kula dolan, nak mboten kedolan ki ketemu teng madrasah. Riyen ketemu teng MGS dan setai sampai sekarang. Sampai Gus-gus itu nganggarkan waktu saya ngajar di sarang dibarengkan jam beliau. Dan ketemu ning kantor. Jadi beliau jam dina Kamis kula nggih dina Kamis. Gus golek jam sing padha kok saged rembugan. Misalnya ngajar jam 8, saya datang jam 7 atau setengah 8. Ya sudah ketemu di kantor. Lanang ketemu lanang, bojo ya ben kono nyapu ribet. Ya kula ge biasa. Kula ge pamit bojo kok mangkat sarang isuk. Ya isuk. Jadi bojo kula di dunia dhewe, bojone Gus-gus di dunia dhewe. Nanti ra roh bojone do ning ndi ra roh. Lah nek wong kadang misale ketemu temu mriku jebule ana acara, ini wonten acara teng Gresik lho lho. Ilang, kadang teko biasane mulang teko jam 1 itu kok ngisak. Kok dia kok ngisak? Yo kok bumine pangeran aku yo muni ngono santai wae itu. Nah ini cerita, wong Jawa iku macane Quran iku ora khatam. Macane langsung waktu salim nggere wis salam iku kok ngrasa sah. Ana ayate hatta tastanisu. Apa meneh wong iki bar ngaji suwi sono sing jenis beser mesti mlayune ning jeding sik. Ya to. Jeding bojo wis ngenteni kan wayahe blonjo ya mending. Wayahe ngamuk, anak wis ngenteni sekolah utawa ngenteni ngamuk. Wah, wah anak ora ono sing ngeter. Dikai hak pengamuan iki dikai. Ben gak dadi kukul ya, dadi bojo. Nek iso ngamuk kan ra dadi apa? Kukul ra dadi udon jare nek ngamuk. Nah, engko kanca-kanca tahu diri, napa? Wis jeda kabeh lagi rono. Pemene saiki ana SMS malah luwe gampang. Iku ayate jelas hatta tastanisu. Lagi waktu salimu ala salame sik biyen. Tak salam ora metu-metu. Bocah atau ngaji. Ini cara kula ya, tapi kula suwun itu dijaga. Bukan karena saya kangilan boten, supaya orang itu beretika. Napa? Beretika. Jadi kula fokus Kang urip. Lho tenan kula boten song. Kula ngaji ke HP boten kula beto. Teng sarang boten kula beto. Sekali mulang nggih mulang. Kula mulang teng sarang suwi ya. Badhe mulang teng narukan nggih ngoten caca sarang nek badhe sowan kula ngenteni instruksi kula. Kulo kan yo ngaji sama ada sarang teng dalam, tapi ya sesuai karena tadi sekali kulo mulai mungkin nukokno jajan mila, biasanya nggih nukokno jajan anak-anak. Kadang-kadang anak-anak wis wau di jadwal belanja, bapak datang terus tak mlaku-mlaku teng pandangan teng pundi. Setelah itu terselesaikan semua hak-haknya anak, baru saya ingat santri lagi jadwalnya ngaji.
santri saya itu sudah seperti itu fair, ini jenenge apa? Ora kok ngaji rong jam, baru ditutupi assalamualaikum. Lah nek kiai ini lagi ning jeding, bar ning jeding lagi dahar sak puluhan terus piye gitu. Tapi penting gak cara kowe. Apa penting cara agama? Nah ini kalau mikir, maksudnya betapa Quran itu luar biasa sampai Rasulullah makanya punya sufa itu teras masjid. Yaitu Rasulullah nak keluar kok pinaran yang sufa itu sahabat do mato. Ya, karena berarti milik publik. Ya sekali masuk dalam enggak. Itu jenis apa? La tadkhulu buyutan nabi illa ayyudan alakum. Kamu jangan masuk kecuali dapat izin. Ini gue coro, tapi saya ilmu ini wis entek saiki. Mungkin salami banter oke ngono ae. Wa ghadabu wa ta'ala uta wa ta'ala finaring dalam neraka sarun welek minanar. Wa alu wa ta'ala wali-waline Allah la yubaluna iku ora padha peduli sapa ahli wa min dukhlinari sanging mlebu neraka. Ida hasolan alkane hasil lahum gede ahlillah apa ridwanu ridane Allah taala. Fal hayatu mongko utawi ula wal aqribul lan pira-pira kala jengking finari ing dalam neraka. Iku la ta alam, ora ngrasa lara apa hayat biha lan neraka. Iku go pelajaran iki. Saiki kita bedheki, ning neraka iku ana ula ta ora? Jak jawab e. Ning neraka lho ana ula ta ora? Ana. Kala jengking iku yo sehat-sehat gendut-gendut padahal diobong. Neraka mergo dekne neraka untuk ridane Allah tugas. Tugas nyokoti wong kafir. Lho umpama tak radane Allah kan melok kobong. Lah iya mulane kalau jengking sampean nggo kanca. Lho kowe kok gendut ning neraka kok gendut. Bodhot kang mangani wong kafir. Mangani wong ayu-ayu artis-artis iku ngene. Ya artis sing kafir maksudnya sing. Artinya apa itu bukti nak sing diridani Allah ning neraka gak masalah. Kalau jengking yo delok wong kafir sing wis ning isor mojok ning guwa. Iku kalau jengking yo iso delok. Yo moro santai wae. Padahal posisi dalam kepanasan sekian derajat. Mergo kalau jengking iku untuk ridane Allah petugas neraka. Lah kowe nek ning neraka untuk ridane Allah yo ora panasan. Mergo tukang survei, paham nggih? Apa? Jadi misalnya kowe wali, wis kowe moro neraka jeke goleki santrimu sing ijek ning yo santai mlaku. Iki santriku to ora kok raine silang. Mulane kula suwun rai kok ilang teman-teman iki ben identifikasine iki gampang. Cara ning JT bro, VV apa? Sing tukang identifikasi kuwi. Oh enggak sing singkatane apa VV kuwi sing tukang. Wis pokoke iku dadi raine kok ilang teman-teman. Lah nek nek bentuk syafaate Nabi, iku aja dosamu jake teman-teman. Ben raine iku jek uta. Lah iki identifikasine luwih gampang. Lah nek wis ajur umur kan suwi ya. Tes DNA barang macam-macam kan. Makanya kaji Nabi itu nak ngendikan hebat dengan Rasulullah. Sebenarnya maksar kan wong akeh. Dewe Nabi itu congke nak wudu sing sempurna. Misalnya rai ya dikai bonus nganti sirah. Misalnya bakso sirah ya ngeten. Kula untuk guru Mbah Mun ke guru-guru kula ngeten iki ben sak sirah ora kok cumit bebas sak rambut. Engko nak kowe sak rambut tok sinare kelip. Dawe Nabi kan ditakoki ngene, "Ya Rasulullah, bagaimana engkau kenal kita sementara di akhirat itu miliatan orang?" Terus Nabi ngendikan ngene, "Kowe misale dhe unta. Untamu itu khas. Raine iku ana putihe, sikile iku ana putihe. Kemudian kumpul mbek unta sing kabeh ireng. Kowe niteni untamu ta ora?" "Nggih niteni ya Rasulullah." Terus Nabi ngendikan, "Inna ummati yut'auna yaumal qiyamati hurran muhajjalin min asaril wudu." Umatku ya sok ben ngono, wong kafir do peteng-peteng, wong PKI peteng-peteng, munafik peteng-peteng. Umatku raine do padang, sikile padang, rambute padang, tangane padang. Kabeh iku min asaril wudu. Terus aku niteni nek iku umatku. Lagi disebut yaumatarul mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum. Kowe ningali wong mukmin iku yas'a nuruhum, nure iku bersinar-sinar. Iku wae jek muni Rabbana atmim lana nurona, supaya nur ini disem. Lah saiki wudu kok dilat-dilat ya kelap-kelip blok-blok. Wah, mulane nak wudu mau cemplungno raimu sak dasmu. Ben murup kabeh, paham apa? Basuh tangan ya sak adul. Paham? Ben sing murup ora mok sikut tok nganti tok apa kan budak adul. Ya nyemplung. Tapi nak mbok lakoni jare aliran, paham ya? Lah kok iku terus gampang. Lah nek wis gampang iku Nabi ngenali ya gampang. Ya matab yadu wujuh
batas waktu itu. Angger sing padang langsung ashabil yamin, sing peteng ashabus simal. Disebut ya araful mujrimuna bi simahum fayukhadu bin nawasi wal aqdam. Sing wong apik simahum fi wujuhim min atharis sujud. Dadi gampang. Lah kuwatir kula kowe iku kelip-kelip mojo ya aku goleki kangelan. Bocah kok. Ya sih ya ora ibu kudu semen apa? Wadang. Wah, wadang. Enak bojo ya peteng ya. Jadi ning anekdot dari ana wong wedi dibaris ning akhirat iki masyaallah wong wedi bojo kok repot. Ya iki bukti kala jengking ning akhirat ning neraka iku tenang malah gendut-gendut. Mripate ya ora picek wadal diobong kaya ngono. Wong kafir kuwi jek ning pojok neraka jek ning gone jurang. Iku kala jengking mara sak. Mergo entuk ridane Allah tugas. Saiki mulane wong Mu'tazilah ku kliru nabi ku ora iso nyafaati. Nang neraka iku ora iso diparani wong. Nabi ku kekasih pangeran men neraka tenang kala jengking wae tenang kok apa meneh. Boyo wong ku mikir. Mosok neraka panase ngono nabi goblok kala jengking ku ora kalau jengking, iku wae iso tenang ning neraka mergo entuk tu. Apa meneh Rasulullah untuk tugas nyafaati umate kaji. Oh, wong satu ngaji kecangkeman. Kowe yo padha dene. Seneng syafaat tapi ora paham logikane. Ya jok subuh iki paling paham mulai rada paham. Ya paham tuh lumayan iki. Maju to. Alhamdulillah ana gunane ya. Narukan rene 8 jam ana gunane. Ya iki jelas fal hayat wal aqarib finnar iku la tata'allamu biha orang rasa lara apa hayat biha kelawan neraka ya do gendut. Oh kalau jengking neraka keren kan nyokoti artis-artis top sing kafir-kafir seneng. Nah, kalau jengking lanang kalau jengking wedok nyokoti sing yo takono. Ya jenenge wong alim beda. Kulo nak ngaji wis kondang tenan ulama. Jadi kayak logika gampang. Artinya misalnya logika Rasulullah kok golek umat sing neraka kan gampang saja. Wong kala jengking sing ora kekasih pangeran wae dikeki hak ketahanan seperti itu. Iso goleki wong kafir dicokot. Ya padha kekasih Allah kaya kanjeng Nabi ya iso goleki mati ape di syafaat. Dan itu tidak tersengat oleh api neraka sama sekali. Wa Allahu ala kulli syai'in qadir gampang saja. Allah ngelola kehidupan kayak misalnya kayak kue ini nak bernapas sampai paru-paru, janggal urip ning laut. Allah iso mendesain iwak sing iso urip ning laut. Nah ketika Allah gawe makhluk sing butuh oksigen urip ning laut iso wae kayak ikan paus ya. Diatur sedemikian rupa ya iso urip ning banyu, ya iso urip ning darat. Ya Allah gampang wae. Allah ngelola ini gampang semua. Makanya nak untuk ridani Allah gampang kabeh. Lah ulo-ulo iku ditugasno nyokoti wong kabeh. Lah nak dek-dek dhewe hancur ambek neraka kan gak sido nyokot padha kejet-kejete. Kan kacau. Tapi ulo iki tenang, ya. Yo mojo komen ane neraka awur ulo iki mau sing tenang iki mau. Piye resep piye tak koyo. Resep piye kowe kok tenang wae ngono. Ora malah japing. Aku kon nyokot kue itu lho. Sembrono tau ngaji naso iku ribet mbok cokot. Ya jelas yo fal hayat wal aqarib finnar la tata'allamu bi. Ya nawa karon sadan wa ta'ala wa radhiya ridho sapa wa ta'ala anha saking aqarib fitu khuli endang mlebune aqarib annara neraka. Mergo mlebune neraka malah tugas. Yo malah napa? Wal maqala al-isran badul hakam akhina sula kaifa anta tingkai jenengan budi ay ala hayy ahalin anta jenengan keadaan faqala ana ma'al maulaki bareng pengiran ay mutawalli umurina sing ngurusi urusanku alal muwafaqah ing atase nurut ya awamir iki maring boro-boro perintah Allah. Dadi wali-wali rene nak ditakoki kaifa anta jenengan sepundi ana ma'al maula alal muwafaqah hubunganku nak ambek pengiran selalu cocok mate ora tau brun. Wa ma'an nafsi lan sertane nafsuku ma'al mukhalafah alal mukhalafah nabe nafsuku aku nyulayani limuradatiya maring karepe nafsu aku nabe nafsu tak tentang jadi kita kowe piye nak ambek pangeran aku nurut nak ambek nafsu aku nentang wa ma'al khalqi lan hubunganku mbek makhluk alam nasihati ing atase niat apik jadi koyo aku mbek kowe hubungane niat apik yo mulang yo macam-macam jadi jelas ya hubungan sih ambek pangeran nurut ambek nafsu nentang ambek makhluk Allah alan nasihat wayate nasihat adua wajah aja ilama maring perkara kang itu tetema as-salahu te kaapian wa nahyu lan nyegah masa yang perkara kang itu tetema alfasadu te kerusak
ketaatan. Jadi ngakoni apik nyegah wa ma'ad dunya lan hubunganku mbek donya mata iya tegese seneng-seneng itu alat darurate muk darurat tok. Dadi urusanku mbek donya sing pokok-pokok tok. Ora sekunder dilakoni, ora penting-penting dilakoni. Sing pas napa hubungan mbek donya apa? Sing pas. Ayo hajat titik hajat alazimati kang lazim, alati kang lamat fa kang ora ana menghindari mujud lah kedunya. Mesti hubunganku mbek donya sak pase wae. Jadi jelas kok dhewe wali pira ma'al maula alal muwafaqah wa ma'an nafsi alal mukhalafah wa ma'al khalqi alan nasihah wa ma'ad dunya alat daru. Ki Allah paling seneng nek ana wong ngelek. Ana riwayat ngaji iki kula kepengin tenan jenengan dadi wali terus iki penting sangat kula aturaken ke Islam niku saged mlaku kaya ngenten niku karo kaya para wali, para ulama ngempet napa kecil. Mama kalau kecewa ya sudah. Nah mungkin gue nggak beruang kecewa mari. Mungkin hampir kecewa bujun syukur keluar karuan. Sifat-sifat yang disebut Allah wong apik ku sapa? Wong apik yufiku rafisarra wa dharra wal kaziminal ghaidha wal afina anin. Jadi iso ngempet emosi lan gampang nopo? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Musa ini ora priyayi. Ya priyayi ku nek adus ya sarungan. Wong Bani Israil nek adus utuh. Dulu Nabi Musa digosipno, Musa ora wani utuh mergo manuke ku rusak. Adar iku ndoke gedhe. Dadi adar manane ndoke napa? Lha Nabi kok digosipno rusak. Urusan manuk, urusan ndok ku piye? Iku jenenge wong kumpul wong urip. Nah pangeran itu ya seni, caranya nyelesaikno itu lucu. Nabi Musa itu adus ning sarungan. Adus Nabi Musa itu ora udah blecet kan ya. Dadi cara wong sufi-sufi adus iku ora oleh napa udah blecet. Nah contoh dhewean iki. Soale ra disambo cara rogen. Buareng dekne adus delalah yu. Sarunge iku rogel katut. Katut kegowo atuh. Aku ora roh iso watu sing gowo ya ora. Ceritane ora kegoba juga barane ngono iku. Watu didakoki klambine Nabi Musa, sing kelintir sak watune ora kok. Mane watune kok dadi tersangka perkara ne kelintire. Sak watu. Nabi Musa ngejar. Nabi Musa modho Musa ngerti mlayu kok dikejar. Dikejar akhirnya secara terbuka transparan wong Bani Israil roh. Loh, jebule Musa iku gak ngono to. Jebule Musa iku sehat. Ayo dadi gara-gara kepengen debat kok gosip tapi dengan solusi sing lebih memalukan. Karane dhek kudu mlayu napa? Mlayu napa? Utuh. Wis kok kena sprint kok pornografi. Lha iku dunyo. Nabi wae nak keluar kok masalah, kena masalah baru ngono. Iku lha kowe kok karep bebas apa? Ora iso. Kowe Joko di masalah ra payu rabi. Sakwise payu rabi ada masalah baru tuntutan. Engko dia anak tuntutannya plus anak, di putu. Anak putu 20 sembah tuwek, bodo-bodo nyangoni satusan 20 ora wis pindah 2 juta. Gak nyangoni mbah medhit. Wong darane medhit putu tersiksa. Nyangoni 10.000 ora selera bocah-bocah 10.000. 50.000 cek 1 juta ya nek 20. Ora ono bar. Kecewa mbek putu mbek anak macam. Dan Nabilah dia ngalami macam. Paham ya? Napa Nabilah dia ngalami. Tapi ku dadekno tambah parek Allah Subhanahu wa ta'ala. Mane termasuk di bakas Quran niku yas'aluka ahlul kitab an tunzila alaihim kitabam minas sama. Faqad sa'alu Musa akbar min dzalik. Faqalu arina wajah. Musa Muhammad kowe iku nak dadi nabi sing sabar. Engko umatem njaluk kowe ku aneh-aneh. Nak jaluk aneh-aneh kowe sing sabar, tak jaluk-jalukane umatmu cek berat jalukane umat Nabi Musa. Yaiku jaluke arina wa napa? Kepen roh pangeran secara lang. Ngene kok suwun iki lewat ngaji niki. Sampeyan nek sale seneng kiai ya seneng ae. Wis nak Mustafa mlebu swarga ya kepengin lah. Tapi ora usah berlebih. Wong saleh iku selerane luwih berat. Iku mau misalnya Ruhin salam tempel aku 100.000. Jaluk utangnya ke sahur enteng. Misalnya utangnya Ruhin melarat kan utangnya paling maksimal 5 juta. Jadi kan mau dongo pengira Gusti 5 juta kan enteng.
Sofa selerane swarga 100.000. Swarga kuwi jajarine jari piro? Hitung pulau, mewah lah, cukup 100.000. Hotel Melati era cukup. Artinya selera wong soleh itu lebih mahal apa lebih murah? Lebih mahal. Coba disalahno ora pantes mungkar sopan kan repot. Dhisik wong Nabi Musa paling bingung ngadepi ngono. Waqtaro Musa wa sab'ina rajulan limiqati. Wong 70 wong pilihan. Dipilih ke paling soleh, justru karena soleh selerane malah gak iso lah. Negara walah itu ora percaya. Ngene cara kula niku melok sidang. Melok sidang ulama atau apa mau ngajak Mustafa. Njaluk melok gabung sertifikatnya kurang, sertifikatnya malah repot. Lha iku menungso. Angel. Iku kena kowe ngempet kecewa, lu langsung wali. Di Allah paling seneng nek ana wong ngelek. Ana liwat ngaji niku kepengin tenan jenengan dadi wali ora usah dalail sampean malah gremeng nunggu poso setahun, poso bebek mangan gremeng. Urip mau mamen ngenteni magrib. Jadi rada cita-cita liya kecuali ngenteni apa? Saake syariat Islam liyane. Moyo urip ngembangno Islam mulang ta apa men ngenteni apa? Ya ora oleh tapi Terus ojo darani kula nentang dalil mboten menapa tapi sing apik ora usah. Terus ini penting sangat kula aturaken ke Islam niku saged mlaku kaya ngenten niku karo kaya para wali, para ulama ngempet napa kecil. Mau kula kecewa ya sudah. Nah iki ngono ngerung kecewa mari. Mung kula hampir kecewa mbek bojone syukur kula ra karuan. Ya syukur kula Gusti jenengan maringi ngamal ora usah modal. Wong kecewa ngempethok untuk napa? Ganjaran. Anak pas harmonis, yo holiday liburan malah entek akeh. Yo perainan ini malah entek akeh. Aduk ngamuk kene modal apa? Cara aku harmonis itu biayane luwih dhuwur. Mergo ora harmonis jalukane aneh-aneh. Yo jalan-jalan malah entek napa? Jutaan. Nah, kan gak jalan-jalan. Wong padha sepetane ora raine wis sepet. Iku ngempet tok mun ganjaran. Lane wa asyiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an taqrahu syai'a wa ya'lamu fihi khairan katsira. Dadi nek kecewa mek bojo pas tukaran kowe sing syukur iku wae luwih apik. Mergo nek tukaran luwih murah. Biayane tinimbang pas rukun yo ngetrono mall, kadang yo ngetrono pasar, mana nanti akeh den paham nggih. Nak ngamuk. Tapi nak ngamuke bikin rukun berat nantang mulai marani barang. Mau iku nyoro di bojo ngono iku. Maksudnya iku rukun dilarang. Tukaran. Mulane coba bantah. Nak tukaran nantang mulai Gus, ndak akeh Gus jupuk barang. Ayo contohnya aja ngono. Kalau nu dicerita kata ya tentang wali-wali sing baru kayak ngempet. Sufyan Ats-Tsauri niku ketemu kancane. Dia orang terkenal guru Imam Syafi'i. Ada hadis yang mengatakan bahwa kowe iku kudu sering silaturahim lan ngekeh-ngekehno kanca. Sufyan Ats-Tsauri wis sange alime juga sebunti. Lah ya dawuhe Nabi ngekeh-ngekehno kanca maknane kon nyidik-nyidikno kanca. Terus kancane ulama tanya, bagaimana mungkin makna hadis dibalik? Dari Imam Syafi'i enak. Maksudnya Nabi kan kowe kon ngekeh-ngekehno kumpul wong. Terus kowe kan mesti kesimpulannya mesti kowe kecewa. Nek kecewa terus kowe di kesimpulan kanca ora akeh-akeh. Kancane pertama ora percaya. Ya ora jajal wakrab beruhin kecewa. Kandani puluhan tahun gak ada perkembangan ekonomi. Ganti sing Mustafa Soleh. Pakatane amen makmur no langgar ngene kesel deh. Ora tahu makan-makan tau puak men pikiran. Akhirnya kancan orang sugih. Nurani ini berontak pakatane makan duit kecewane. Wawancara dari berbagai jenis sugih. Sesuai kondo celana sorry. Oh betul Anda, akhirnya aku kecewa. Wes kondo sithik wae sing kanca ora usah golek-golek.